Wis apa? Takon karo aku Senopati Ndarawati, satring karo Burdi Raden Setyaki. Raden Setyaki? Yo dasar Puranyata. Sing mburi sapa? Oh, lek no mripatmu gatekno gobokmu. Kula tanpa rupa patih aku le. Wah, patih. Yo. Patih Mandura. Patih Prakuto. Wah, patih Prakuto dasar keboro nyoto. Kok cengengesan, cengengesan cengelmu. Iki pancen siri wajil lah iki nawa mati. Sane mati yang ditolong mari itu tekaning mati. Kuali. Syukur watuk, syukur dengkulmu melocot. Guyu watuk dilokke. Kakang Prakuto, wonten dawuh Raden. Sing sabar tak cai rembukan sing apik-apik. Mbok menawa Prabu Hamsa kena tindak sarono aris supaya bali ning Batasari mbak nek mboten kamplengi mawon. Pun mboten sawerna-werna. Wah. Ana apa Kakang Prakuto? Saweran kok rambutan. Eh, ditandur. Malah werna-werna. Hamsa ana barang didhawuhi dening Sinuhun Prabu Baladewa kinen metuke karo kowe wigatine kowe takon bali lho bali piye ora sah dadak kowe ngambe-ambe pustaka jamus miang jimat lima soto ya kowe bali ya pengen awet uripmu tekan tuwa nyawang anak putu ora sah dadak tok bacutke nek kok bacutke cekak umurmu modar kowe wae ladalah lah kok kaya ngono sumbare wong ngamarta. Apa dikira aku ratu sing jireng getih wedi mati? Setyaki, ana barat. Wis dadi niatku, tinimbane aku bali ning negaraku, aku diwirang-wirangi karo para kawula. Angur boyo aku tekaning mati ana ing Praja Ngamarta, tak ikhlaske. Waton kasembadan boyong pustaka jamus miang jimat lima soto. Pisan meneh kowe tak iman. Yo aja nganti pisan-pisan bacut. Sawangen Purawadya Bala Ngamarta segelar sepapan. Yen meng gawe patine ratu Batasari mbak tak kira ora jam-jaman telung kedheping netra tak kira bakal tekaning pati nanging aku isih ngiman karo kowe kowe baliyo kowe mundura tinimbangane kowe bali mung kahyaran Setyaki ana barat ora sah dadak ngiman karo aku aku wis mbedah negara mbondo ratu mboyong putri pirang-pirang yen meng tok eleki kaya ngono aku ora bakal mundur. Ora bakal gigrek kuruku salomba. Ayo. Ratu Ngamarta ora garam menehake pustaka jamus klimo suta bedah negara Ngamarta cangkeme. Werkudara. Iye. Durung nganti rampung nggenipun ngakang nampa pangendikaning Kaka Prabu Ndarawati apa dene Kaka Prabu Mandura. Iki ana sewijining nalindra ingkang sowan mongko tanpa tinimbalan. Nitik busanane nalindra saka ing tlatah sabrang. Dagonono. Wigatine apa? Yen pancen becik wigatine nglungguh ana bawa Laksana minangka Nalindra Ngamarta. Nah yen mung bakal kebudhep banyu bening kana negara Ngamarta, raja melu-melu. Wah, balekke ning negarane. Dimas Werkudara, lenggau kang prayoga. Yo. Kisanak. Sampun kinenten kula tumambuh, yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Kisana. Sampun kinten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh.
panjenengan menika Nalendra saking pundi, sinten jejulukipun Kisanak? Lho namit pasang Kalimantabik, tinebena iki lho duni dumawaing tawang tuwang. Wih lah rasida budheg iki Kisanak. Linepatmu itu lamanu sinuwun. Wanter paduka amiji dhateng piswanipun ing abdi. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadha wadon kepareng kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng pangabdinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sang Nata. Inggih, kula tampi dawah sami-sami. Panjenengan menika Nalendra saking pundi? Ingkang sudi mestani dhateng kula awon tanpa warni kula menika Nalendra. Wingking saking negaring Bata Sarimbak. Ingkang sudi mestani dhateng kula kula menika Prabu Hamsa. Prabu Hamsa. Inggih, inggih Prabu Kamsa. Inggih Prabu Kamsa. Inggih, inggih. Nami alit kula Rudi. Inggih Kisana. Inggih, inggih. Lha nuwun pangapunten menawi kula kepareng badhe nyuwun priksa menapa paduka menika ingkang dijuluk Prabu Puntadewa. Kasinggihan mekaten Kisanak mboten wonten nokali kula pun Nalendra ing Amarta Prabu Puntadewa. Inggih Prabu Darma Kusuma. Alah dalah. Wah, menawi ngaten mboten sisip. Anggen kula kraya-raya kekalangan Maloya ngupaya wonten pundi durungipun Nalendra ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Sareng kula tambuh-tambuh kaliyan pirangganing para kawula. Jebul pinanggipun negari Ngamarta menika mriki papanipun lan kanugrahan dene kula saged pinanggih kaliyan Nalendra Ngamarta Prabu Darma Kusuma inggih Prabu Puntadewa. Wah, wah mboten nyana babar pisan. Awit panjenengan wonten negari kula menika Nalendra ingkang kondang kawenang-wenang. Nadyan kula menika wonten negari kula menika dipun dadosaken Nalendra nanging sedaya para kawula menika sami kedanan kaliyan Nalendra Ngamarta Prabu Puntadewa. Sami kepingin nulat dateng tingkah lampahipun lan nulat dateng pewatakanipun Prabu Puntadewa. Kula sumanggahaken dateng sedaya kawula panjenengan sinuwun Prabu Hamsa. Ha iki, iki. Mergi jagat menika sampun dados paseksen. Miturut kondangipun Prabu Puntadewa menika Nalendra ingkang alu diraseta. Sampun malih kok wujudipun Brana Picis Prabeya. Nadyan sugeng panjenengan menika dipun suwun dening piyantun sanes. Menika kinarya kabagyaning wong liya panjenengan badhe ngikhlasaken biyo-biyo mboten wonten jagat menika ingkang pambeganipun kados sinipun Prabu Darma Kusuma. Mila persasat kejugurkan Bukir Sari kelepaning samudra madu manah kula saged pinanggih kalih paduka Gusti kula Sanata Prabu Darma Kusuma. Kisanak sumangga anipun badhe mestani nanging kula mboten ngrumaos kados ingkang paduka ngendikaaken. Tah menika saya sae melih. Saya sae melih. Nalendra ing watekanipun sae berbudi bawaleksana ning boten ngrumaosi menawi panjenengan menika gadah pambegan ingkang luhur. Menika tegesipun tiyang ingkang boten kepengin cemongol, congol, kemetok, ketok wonten ing sesaminipun tiyang. Kasinggihan Kisanak. Inggih, inggih. Lha nun sewu ingkang inggih ageng wonten mingking menika sinten? Menika rayi kula. Satra ing Jodipati Raden Werkudara. Raden Werkudara. Inggih. Ya Raden Bratasena menika. Mekaten Kisanak. Walah dalah hebat-hebat. Wah. Waduh. Wah, senengku ra jamak-jamak. Nadyan ana ing negara kula-kula menika sampun majang gambaripun Raden Werkudara anggen kula kepi-kepi lan kumacelu. Remen sangat kaliyan Raden Werkudara. Sak menika sampun saged aben ajeng. Wah, Raden Prabu Hamsa piye? Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Biyo-biyo suarane gedene ora umum. Wah, ngremenaken piyantunipun jenggureng kados mekaten disawang ora saya medeni, nanging malah saya katon baguse kaya purnama dadari. Waduh, waduh. Remen kula pitepengan kan paduka Raden Werkudara. Yo, aku yo seneng tepungan karo kowe. Iki, iki. Mangke menawi sampun paripurna selfie nggih, Raden. Yo. Kagem kenang-kenangan kula wonten negari Bata Sarimbak. Yo, yo, ora dadi ngopo. Iki, iki. Waduh, wah. Panjenengan muni ngora, Raden. Kawula mudha panggenan kula menika sedaya sami kedanan kaliyan panjenengan. Sedaya sami kedanan kaliyan kumandhangipun Raden Werkudara. Inggih Raden Bratasena.
prajurit ingkang linangkung satriya ingkang ngugemi dhateng kasatrianipun panjenengan kasungan kasekti linangkung bebasan tinatah mendhat jiro menter tinumbak bengkung sinutuk kutung minut jagat ning ngantos keberbeken dhateng mangdhangipun Raden Werkudara. Wah, kula nderek remen Raden Prabu Hamsa iya. Syukur mangayu bagya sekti jumuluh yen to kaya mangkono iki iki. Ingkang salajengipun sinuwun. Gandeng kula sampun ngaturaken sembah pangabekti kunjuk kersa paduka sanata. Mila kelilanana kula badhe ngaturaken menapa to wigatosipun dene kula kraya-raya sowan wonten Garing Amarta. Prabu Hamsa, monggo kula aturi paring pangandikan. Kula nedya midhangetaken ingkang tetilo menggah wigatosipun nawuh wonten Garing Amarta ingkang sepisan. Kula ngaturaken bekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng paduka Gusti kula Sanata Prabu Darma Kusuma. Kacarios ing ngasta pusaka tanah Jawi inggih menika pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada menika nalindring ngas ngamarta Prabu Darma Kusuma. Mongko mugi dados ning kawiningan. Negari kula mboten sarembak menika sampun wonten tigang candra etang ning ganggut. Dinten kelenggan sak mangke menika kados nampi welaking Jawata kados nampi pegebluk sareng kula mangsah semedi kula nglampahi prihatos nglampahi tapa brata wonten sasmitaning Jawata ingkang kula tampi bilih negari kula saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya para kawula wangsul gesang kados wingi uni menawi negari kula mboten kitang namung telung kedheping paningal. Iki menika linenggahan pusaka pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Mila diwaji. Sowan kula ngarsa Sang Nata Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih. Kemareng paduka amari ngambil pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada kinarya nambak rengkaning kula jenggota sarembak. Kula sowan menika namung badhe nyuwun ngambil pusaka Jamus Lima Sada kinarya nambak rengkaning praja. Ewadene kula sampun sangu Bondo Probio Hargyo Mas Mutioro Jamrut Hergeni ingkang pirenten pinten pedhi cacahipun kinarya samapta mbok menawi paduka paring dawuh pustaka Jamus Lima Sada menika badhe dipun sade reginipun pinten kula aturi paring dawuh kula badhe mbayar kontan mboten ajeng kula cicil kula bayar wekah mboten wonten kirangipun menawi sak mangke paduka paring dawuh mongko bondo kula tirah kula caosaken sedayanipun menika pambegan kula watak kula kados mekaten menika mergi jagat menika sampun dados pasaksen kula menika ratu ingkang sugih blegedhu bebasan seprapat jagat bondo donya menika kagunganipun ing abdipun Prabu Hamsa menika menawi dipun sadi nanging menawi paduka nyuwun lintu menapa kemawon wujudipun kula aturi paring dawuh menapa nyuwun dipun lintoni titian gajah saking Kamboja cacah 100 kawan dosa badhe Rusdiani menapa nyuwun lintu wujudipun kapal titian kuda kula aturi paring dawuh pinten atus cacahipun kula aturi paring dawuh badhe Rusdiani menapa paduka nyuwun lintu kenya sing ayu-ayu turtasih mudha tumaran sedayanipun mangke kula padosaken wonten negari kula caosaken paduka Gusti kula Sanata upami dipun tumbas boten dipun paringaken dipun lintoni raja prana dipun paringaken dipun lintoni titian boten dipun paringaken upami kedadipun sewa kula aturi paring dawuh nyewanipun pinten menapa hitungan jam menapa hitungan dinten kula aturi paring dawuh kula aturi paring dawuh kula badhe nyewa selaminipun gesang badhe kula bayar kontan boten ajeng kula cicil nanging sinuwun nanging menawi kula tumbas kula lintoni titian kula sewa mboten dipun paringaken paduka awel sarta anggrundel maringaken wujudipun pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada kula nyuwun pangapunten tinimbang kula wangsul wonten negari kula menika dipun cucuk dening para kawula kula tinimbang kula wangsul wonten negari kula menika kula dipun ece dening para kawula kula aluwung pejah gesang kula kula aturaken wonten negari Ngamarta tegesipun nawi paduka mboten maringaken pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada kula suwun kanthi sae-sae mboten dipun paringaken kula nyuwun pangapunten paripaksa kedah kula rebat sarana peksa agengipun kedah sarana perang kula mboten badhe miris sabab bakal nyumurupi muntrating marus diwaji jaja muntaber kretab duka yayasinipe
Letra kocak ngundarandir tetep nyomangolon coko wadhanani rombranang ing oh Werkudara apa Wangsulana Dimas talinganing pun kakang brebek krungu swarane ngenalindra iki yo menengo Wangsulane Hamsa wonten dawuh lho menika Raden Werkudara ingkang paring dawuh yo pancen mangkono yen kowe nembung pustaka jamus kelima sada Moro rumakno kang dadi dawuhku yen kowe nembung karo Puntadewa Kleru. Lho. Klem to dos pundi? Mergo wis ana sesasi iki sing duweni pustaka jamus lima sada dudu Puntadewa. Lho, sanesi nuwun ngamarta? Dudu. Lah sinten? Aku sing duweni. Raden Werkudara ingkang gadah. Yo pancen mengkono. Lan nalika semana kowe ngandhake arep tok tuku pira wae manut senengku ora karu-karuan wis tak idherke nang pasar telu dina iki ora payu. Estu napa? Yo tenan. Menawi ngaten pustaka jamus lima sada badhe dipun sade. Pancen arep tak dol. Lajeng reginipun pinten Raden? Kula aturi paring dawuh. Kula bayar kenceng. Menawi 100 kula bayar 150, kali 100 kula bayar 250, 300 kula bayar 350. Menika watak kula. Watak kula. Kula menika menawi tumbas kula luwi ning nek mbayar rombongan kula longi. Niku watak kula. Wah, aku ra njaluk wujuding Brana Picis. Lho, mboten wujud Brana Picis. Ora. Nanging wis aku cilik biyen tekane gedhe, saiki tekane tuwa. Aku duwe pepinginan sing urung lakon. Gadah pepinginan menapa? Aku pengin dolanan mata raja. Nun. Pengin dolanan mata raja. Mata raja pripun niku? Mata raja kaya kowe kuwi. Meripat to? Yo, meripat. Wah, panjenengan sampun kuatos, panjenengan sampun kuatos. Niki sampun kula wonten sing kula incim aja kula cuplik matane. Mata raja sapa? Kanca kula. Niku kula wis jelek le ngandani. Anggre nabuh sing ditutuk rancakane. Pun boten iso dikandani. Kula niki ajeng kula ganti neker mripate. Niki supaya kula aturaken kalian panjenengan. Dudu mata raja kancamu. Lho, sanes rencang kula dudu ning mata raja, raja sing ana ngarepku iki. Mangriyen, mangriyen. Panjenengan nek ngendika ingkang sekecol. Mata raja sing ning ngajengan panjenengan niku teges kula. Yo. Matamu tinggalan kene pustaka jamus lima sada kawanan. Wah, iblis langat karepe. Manut semaning jajalanan. Wah, mak teratap hatiku. Ora ana wong sing wani ngrasani karo Prabu Hamsa. Aku tekan kene diutek-utek mripatku keparat. Ing atase ming arep nyilih pustaka jamus lima sada totoh nyawa iki dadi wong picak ora weruh dalan. Raden, gedhe cilike sampeyan nantang kalih kula. Yen pancen kowe wis ngerti syukur. Niatku pancen kaya ngono. Ayo, yen pancen arep mlebut pustaka jamus lima sada sempalen pundhake kiwa tengen Bratasena ya Werkudara boyongen pustaka jamus lima sada. Babo, babo. Dikira wong loro saudon telu saurupan. Apa-apa anggap ratu sepede. Arpa kowe satria kondang kamenang-menang digdaya. Ning ngendi papan wong edar kanthi tenak todine nalik Raden Werkudara. Jumbuh kelawan penggaling pun ngakak. Jumbuh karo atimu tekesi piye? Werkudara, apa? Nalika semana pun kakang ngrembug babakan sesaji korban. Yo. Lah malah aku arep takon karo kowe. Takon perkara apa? Yen pancen neneng Nalindra sing watak yang koro putri Candala kuwi kandha. Aku sing bakal mbondo tangane ngerincung sikile yen ora ana sing mentolo mateni lak patenane. Supaya sajroja saya bisa nglakon Werkudara apa? Kowe tak kandhani ya. Hamsa iki mau sejatine niate ora kok nyilih pustaka jamus lima sada. Nanging mung kepengin ngrangket Ratu Ngamarta. Dasarmu apa kowe paring dawuh kaya mengkono? Hamsa nalindring bata sarembak iki janjane
iki kongkonane Nalendraing Giri Bajra jejuluke Prabu Jarasandha. Ratu Giri Bajra jejuluke Prabu Jarasandha. Iya. Ana panunggalane kondang mandang pun kakang wis krungu. Hamsa kuwi duwe dulur enom ya kuwi jenenge Dimbaka. Kuwi sak Ratu Sekti Mahambara. Lan didhawuhi dening Prabu Jarasandha Giri Bajra kudu iso ngrangket ratu cacahe 100. Monggo tekan dina iki Ratu Prabu Hamsa kuwi wis ngrangket ratu cacahe 97. Kena ngapa dadak ngrangket ratu cacah 100? Merga Jarasandha bakal nganakake sesaji lodra tegese sesaji konjuk marang dewane Ngangkara Murka. Wandene ratu satus mau bakal dibekakak dibeleh dening Prabu Jarasandha kinarya syarat srana sesaji konjuk Sang Hyang Bathara Ludra. Wah, menungso kepanjikane iblis. Jarasandha wani bakal bekakak ratu satus sing tanpa dosa. Lan 97 ratu ingkang dirangket dening Prabu Hamsa iki mau wis dilebokke pakunjaran dening Prabu Hamsa lan dimboko ning pakunjaran Nagaring Giri Bajra. Lan ganepe kurang telu. Ganepe kurang telu ing ngendi wae? Kurang telu kuwi siji Ngamarta, loro Ndarawati, telu Mandura. Iblis lanat ngrasani negaraku barat. Kok ora omong mau-mau? Kok ora omong mau-mau iki piye? Lah kok dadi saiki lagi ngandhakne nek Hamsa iki bakal ngrangket negara Mandura. Wani nantang Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngrasani marang Nata Mandura padahal jelas urip nyawang kelareng jagat banter. Kakang Hamsa, Yayi Dimbaka, persasat kaya ngenteni silming palwa gabus kumambanging sila kresna nggonku ngrantu lawan Kakang Hamsa. Kepiye munggo kabur kawusanane nggonmu sowan ana ing negara Ngamarta. Ngelingi yen to mung kari telung Nalendraing kudu dirangket katur marang Sirun Prabu Jarasandha. Ya kuwi Nalendra, Ngamarta, Ndarawati lan Mandura. Yayi Hamsa, Kakang Dimbaka piye? Jebul tinemune ora gampang nggone ngrangket Nalendra, Nalendra sakliyane negara Ngamarta, Ndarawati lan Mandura. Ketitik nadyan wis kanthi pawadan aku matur yen to negaraku ketaman pegebluk supaya iso mlembut pustaka Jamus Miang Jimat Limasada jalaran. Kekuwataning wong Ngamarta kuwi mapan ana ing pustaka Jamus Limasada. Mula yen to pustaka Jamus Limasada iso tak rebut Bondo wong Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nanging jebul tinemune pancen wong Pandhawa ki wong limpat. Ketitik tak aturake marang Sinun Prabu Puntadewa. Nanging ingkang menehi wangsulan kelawan pun Kakang dudu Nalendra Ngamarta. Lho. Sapa kang menehi wangsulan kelawan Kakang Hamsa? Senopati Ngamarta, satring Jodhipati Raden Werkudara. Malah nalika semana tembunge kasar kalaupun Kakang.
Pustaka Jamus Klimasada bakal diparingake yen to njaluk ijol mata Nalindra loro. Mongko sing diangkah mripate pun Kakang. Paringke mawon. Hus. Iki menengo sik to, Rung. Durung rampung omongane kok wis nyaut-nyaut ora. Padha karo nantang karo Prabu Hamsa. Mula tumeli tak jak metu njaba babar pisan. Nanting kelawan ketrimaning uripe Hamsa lan Dimbaka. Kira-kira didu karo wong Pandhawa Nalindra loro Hamsa Dimbaka iki menang apa kalah? Tokok wonten dawu. Ha iki lagi awak dhewe sambung rembug. Nek ana Nalindra ngendika iki ora sok medhot-medhot mung dak nampa duka. Kok wonten dawu. Kira-kira kok nyawang aku karo adikku Hamsa utawa adikku Dimbaka. Yen perang karo wong Pandhawa, kira-kira menang aku apa menang wong Pandhawa? Kula mboten iso matur, sing saged matur Bilung. Bilung, wonten dawa. Menang apa kalah? K.O. Sing K.O. sapa? Sampean. Lho. Kowe ngias karo aku, kowe ngembe karo aku. Mboten perkara ngembe karo sampean. Nek sampean iso ngrangket Nalindra 97 niku kula percaya. Mergo sing mangrangket Nalindra cilik-cilik, ning nek sampean genepe 97 genepe 100. Sing mangangkah Nalindra Ndarawati Mandura Ngamarta niku ngibarate kaya dene cecak nguntal setlika. Cecak nguntal cagak, cebul gayo wulan, wuta ngitung lintang, tange kelakone cepak wurunge. Sampeyan ora apal karo wong Ngamarta niku kedung-kedunge kasekten, wong Ngamarta niku punjer-punjere guna kasantikan. Mula wong Ngamarta niku digayuh larane, ora nate kasembadan, digayuh patine, persasat kaya njara langit. Nek Nalindra liyane monggo mang sepeleke mang bondo mang leboke pakunjaran. Ning nek Nalindra Ngamarta Ndarawati Mandura niku ana tembung mustahil. Mustahil. Tange kelakone. Kowe nyias karo aku, kowe ngembe karo aku. Kowe ngilani dadane Prabu Hamsa. Apa mbok kira aku wong loro saudon terus saurupan? Aku dudu ratu cepete. Ning aku ratu sing duwe kadigdayan. Percaya, kula percaya. Ning nek ditanding karo kadigdayane wong Ngamarta niku durung ana apa-apane. Ming sak kukune ireng. Niku wae dicuthik. Mboten. Nah, tenan ta. Monggo sing arep linggo, sing mburi mulih. Oh. Aneh-aneh ora. Eh, sing mburi ngadeg. Heeh. Mboten. Langkung-langkung sampean kok nampa penantange Raden Werkudara. Niku sampean adu arep karo malaikat pencabut nyawa. Niku tenan, kula mboten gara. Mergo Raden Werkudara niku nuwun sewu, satriyane menengan ning nek perang medeni. Nek wis muni sengit, mungsuhe ora bakal diwenehi urip. Suduk kuku sapa nyana? Pancanaka. Pancanaka. Brodol usus sampean. Aku kuwi raga loro nyawa siji. Arepa sampeyan niku raga loro nyawa siji mesti kunangan karo wong Pandhawa. Mergo wong Pandhawa niku pinter-pinter. Luwe-luwe Pandhawa disanding karo Ratu Ndarawati. Niku pujangganing Pandhawa. Mesti dikandani. Nimang sok ana mangadilen weh. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Ratu loro kae aja mbok wenehi urip. Ratu loro kae iki raga loro nyawa siji. Carane mateni sirahe duneng kombo loro kabeh nganti pecah. Sirna margolayu. Mudhar sampeyan ya. Apa ana sing ngerti? Mboten dikandani. Ratu Ndarawati ngerti. Mergo Ratu Ndarawati titising Bathara Wisnu niku ketoke manungsa ning jane dewa. Mula Pandhawa niku angel dijaga atine mergo disanding karo dewa. Ngoten. Ngoten. Dimidhangetke nek kula matur arepa togok niku nuwun sewu cangkeme kaya torong. Ning niki panakawan sing wis mareg mangan gempalaning jagat legi asine kahanan. Kula ya wis ngerti karo kahanane Pandhawa. Mula nek sampeyan takon perkara kula karo Pandhawa niku wis mareg tenan. Niku tenan. Mergo kula wis ngetuki ratu kaya sampeyan niku cacahe 745. Niku nek ngraman negara Ngamarta bali ming kariyaran. Tegese mati. Mati kabeh. Ora nggo power bank kok. Aneh-aneh. Coba-coba kok. Ha iya. Dan kula sampeyan ampun sembrono. Mungsuh Raden Werkudara, kekuatane wae kalah. Kasantosane sampeyan kalah, pusakane sampeyan kalah. Raden Werkudara gadahi pusaka Barga Warastra. Wujude gendewa. Lho niku sing maringi Raden Gandamana. Wonten sing maringi Bathara Bayu. Niku nek diobat abitke nyampluki sirah bisa marahi pecah kabeh.
duwe pusaka jenenge Gada Rujak Polo. Niku nek didheke ngiyupi sawah 40.000 hektar. Kuwi tenan apa piye? Etok-etoke. Wong kira ya banget ki ora masalah to. Niku Gada Rujak Polo. Lho, kuku Pancanaka. Mapane tengen jempol. Niku nek Werkudara nesu modot sakilan luwes sithik. Kok dadak luwes sithik. Etungane pancen semono kuwi kok. Oh iya. Wis tenan kuwi. Raca-racae semono-mono kuwi. Pancanaka kuwi. Pancanaka kuwi. Tuweke nggon dada, blerek medhun modar. Niku wis bola-bali ratu mati wetenge do bedah kabeh. Ngoten. Sikile niku mawa kekuatan luar biasa, nggunggajul gunung jugruk segara iso asat. Sikile Werkudara niku. Nggunggajul gunung iso jugruk-jugruk. Tenan ta percaya asli. Anggrek mangkel, sikile Werkudara niku mancal-mancal menengi gunung jugruk. Oh iya. Wonengen. Ha iya. Niku sikile Werkudara. Mrene nek sampeyan ajeng bungsu kali Werkudara niku nuwun pangapunten niki malah kula karo bilung sing rumangsa. Repot. Lho, repote. Mesthi kula dadak golek sirian bandosa we loro. Nggo ngopo? Nggo ngusung sampeyan niku. Mesthi modar mesthi. Umpuk yo nganggo sedo ono. Eh, omong kaya ngono kok dadak di ngautata krama. Ratune ratu grasak kaya ngono kok. Yayi Dimboko. Kakang Prabu Hamsa piye? Ora sah dadak gugu omong ning togok. Dinyatake. Dinyatake piye? Ayo wong loro maju nang babarata. Nek pancen wong Amarta kuwi wong Debya Sura Sekti kali Tam Jayaning Barang. Mesthi iso ngasorakipun Kakang Lawan Siadi. Nang yen wong Amarta kuwi wong kang ora duwe kekuatan, kabeh omongane togok karo bilung kemeng kandeng ning pangucap ora kababar dadi pakarti. Ratu Amarta rangket, Dwarawati rangket, Mandura rangket. Kowe karo aku sowan ning Giri Badra, bakal entuk bebungan kenging tumpuk matumpuk-tumpuk. Yen pancen kaya mengkono, ayo tak derekake. Kakang sing rumangsa ditantang karo Raden Werkudara. Disi olaku aku ning gurimu Kang. Aja dadi karo Kakang. Yo, Kakang Hamsa. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ong runanggana magawe gelari rawang wang ong welatal tak kira Raden Werkudara lah kok ana satriya kandhet ngeyayet bringose ngulur geni tumpange kuping kiwa temen mripate mandeng karo aku tanpa kedhep dedeg piadeke ora swira. Eh Gus, kowe sapa? Takon karo aku Senopati Ndarawati satring garbudi Raden Setyaki. Raden Setyaki, yo dasar para nyata. Sing mburi sapa? Oh, lekno mripatmu gatekno gobokmu. Kula tanpa rupa patih aku le. Wah, patih. Yo. Patih Mandura. Patih Prakuta. Wah, patih Prakuta dasar kepara nyata. Kok cengengesan, cengengesan cengelmu. Iki pancen ciri wat. Cilai ginawa mati, sane mati yen iso lumari entuk tekaning pati. Kuwali. Syukur watuk, syukur dengkulmu melocot.
Guyu atuk dilokke. Kakang Prakuto, wonten dawuh Raden. Sing sabar tak cai rembukan sing apik-apik. Mbok menawa Prabu Hamsa kena tindak Saruna Aris supaya bali ana ing Bata Sari Mbak. Nek mboten kamplengi mawon. Pun mboten sawerna-werna. Wah. Ono apa Kakang Prakuto? Saweran kok rambutan. Woi, ditandur. Malah werna-werna. Hamsa ana barang. Didhawuhi dening Sinuhun Prabu Baladewa. Kinen metuke karo kowe. Wigatine kowe takon bali. Lho. Bali piye? Ora sah dadak kowe ngawe-ame pustaka jamus miang jimat lima sedaya. Kowe bali yo pengen awet uripmu. Tekan tuwa nyawang anak putu ora sah dadak bacutke nek kok bacutke. Cekak umurmu modar kowe. Wae latah. Lah kok kaya ngono sumbare wong ngamarta. Apa dikeraku ratu sing jireng getih wedi mati. Setyaki ngono barat. Wis dadi niatku. Dinibane aku bali ning negaraku aku diwirang-wirangi karo para kawula. Angur boyo aku tekaning mati ana ing Praja Ngamarta. Tak ikhlaske. Waton kasembadan boyong pustaka jamus miang jimat lima soto. Pisan meneh kowe tak iman. Ya aja nganti pisan-pisan bacut. Sawangen Purwadya Bolo Ngamarta segelar sepapan. Yen meng gawe patine ratu Mbata Sarimbak tak kira ora jam-jaman. Telung kedheping netra tak kira bakal tekaning mati. Nanging aku isih ngiman karo kowe, kowe bali yo, kowe mundur. Tinimbangane kowe bali mung kaliaran. Setyaki, ora barat. Ora sang datang iman karo aku. Aku wis bedah negara Bandha Ratu mboyong putri pirang-pirang. Yen mentok elek kaya ngono aku ora bakal mundur. Ora bakal gigrek kulo salomba. Ayo. Ratu Ngamarta ora gelem menake pustaka jamus lima sutra bedah negara Ngamarta cangkeme. Kandhani ngeyel malah bengak-bengok. Konangan Patih Mandura dupak raimu modar. Ratu kaya beruk ngono. Trewete Raja Mak. Iki ya ngono omong kok betahe Raja Mak jamak. Ora meniren kok piye. Jam 1 kok ora perang-perang. Kuwi ngenteni nganti jendung. Rembugan. Ayo tangi legane ati. Ora tangi tak sampurnake kowe Prabu Hamsa. Ing. Tiba kandhep Bayu Atmaja ngeling ana risan. Ngeling ana risan satriya Wiratantama. Wewe. Ayo. Oh. Piye kok? Domongi ngeyel. Ketemu sapa? Aku ora pangling arep dhewe Setyaki. Mburine Praguta Patih Mandura. Ratu Gustimu dikandhani ngeyel. Ora bakal wedi. Aku ratu ora bakal miris nyumurupi muncrating marus. Praguta cancut Taliwanda. Wo, cangkeme bres. Digapake tendang nggon rai. Gletak modar. Apa meh ratu ibaraté kokean gludhuk kurang udan kok wong iki. Omongé gleleng kaya bakul obat kae. Tandang gawe ora ana apa-apane. Dili ana mati apa urip? Mati. Domongi mati kok. Dili isih to. Ngono nek tok arani mati jek urip. Oh, ha ta. Ketarane ora mbegan. Kok iso ngerti nek ora mbegan? Rambuté irung ora mlebu metu. Wong ambegan iki rambuté irung mriku mlebu metu. Iki wis plus ora ana tanda-tanda hidup. Niki yo saura-urane diemutke. Wong ratu Gusti awake dhewe. Gusti monggo kula aturi anget. Gusti monggo mumpung anget Gusti. Kula aturi anget monggo Gusti kula aturi emut. Monggo Gusti mumpung anget terus dimut Gusti. Kula aturi anget. Mumpung anget Gusti. Woi ngaren kulang kaling kula aturi eling. Monggo Gusti kula aturi eling. Monggo sinuwun kula aturi wungu ampun kados ngaten. Ah. Nalindra digdaya dobreng samarading dobes sama kubis. Kok mboten purun tangi namung dipun dugang kalian pun sinten Praguta kemawon kok terus mboten eling menika wonten pundi kasekten panjenengan sinuwun. Ing.
Tiba gantep Bayu Atmaja ngeling ora risang. Ngeling ora risang Satriya Wiratantama. Ong. Sing mati ratu siji kok sing ngeling wong pirang-pirang ya, Pak. Ayo jenenge kekompakan ngono kuwi. Iso wae. Ha iya. Rombongan. Tokok wonten mawon. Dudu Werkudara sinten satriane cilik ora swira awake separone awakku menteleng tanpa kedip bringose tumpake kuping kiwa tengen ngakune jenenge Setyaki. Lah nuwun sewu sampean ora samungsu Werkudara mungsuh Sencaki niki wau sampean iso kok almarhum Sirna Margalayu pripun pun titip pesen mawon teng isor Semboja napa teng pojok tetean. Mulatri paring dawuh. Lho, Sencaki ki apa ampuh? Senopati Ndarawati. Adine Prabu Kresna. Niku saben dina gelut, ora madang sedina. Nek gelut wis trima. Niku Sencaki. Mula arep wae cilik. Ning atos. Ora kaya sampeyan gedhe ning ngempuk. Ya bingung kok ya. Ketoke mendonong ning wae. Genyuk-genyuk apa? Sencaki niku cilik ning atos. Tangane tiba teng awak sampeyan. Antep. Niku Sencaki. Tur niku Senopati ampun digawe Sembrana. Senopati Ndarawati. Upama sampeyan iso bedah negara Ngamarta, ra urung adu arep karo Setyaki. Mergo sampeyan pengin bedah negara Ndarawati. Abot telu negara niku abot. Sing nendang aku Patih kok Patih guyune ora entek-entek niku Patih Mandura jenenge Patih Prauto Prakuto eh Prakuto ora Prauto jeneng Pasoto ya mbok ora ngerti aku kok jeneng Pasoto si yaine kok ngrembug jeneng Pasoto ngrembug jeneng Pasoto ki engko nek setengah papat jeneng krecek keto ha iya niku Patih Praguta. Mula nek sampeyan ajeng wani karo Patih Praguta padha karo sampeyan jajal kekuatan telung negara. Ngamarta, Ndarawati, Mandura. Pun rika mang maju. Piye diantil pisan kok ora eling? Aku mung kaget ora perkara lara. Wedian. Kagete kok nganti ngletak. Ya dhewe-dhewe kaget ki yo. Iso nganti pingsan ya iso. Eh, kata-katamu kok modern? Toga kok muni pingsan? Ora eling ngono lho. Ha iya. Gok nun. Sencaki Prakuta Werkudara sapa wae padha wae. Sing baku ratu telu kudu tak rangket. Nggih, ngatos-atos. Mingkira, trajange kaya ngopo kekuatane Setyaki. Thank you.
Samso mbok sepeleke. Iki noto mantur Prabu Baladewa. Hamsa, kowe ora gelem bali tinjau akhirat nyawamu marang. Prayoli binatang menungso ora tatanan. Perang muruso. Perangmu kuwi nganggo nyokot barang. Kowe ora iki ning tanah Jawa. Iki ning tanah Jawa, perang nganggo tatanan. Ora sampe nawu dhewe. Ora rumahmu perang ning negaramu. Nyokot Setyaki kowe. Sopo iki? Noto mantur Prabu Baladewa. Kowe dikon Jara Sandoyo. Kon blengket negara telu Ngamarta Ndarawati lan Mandura ya. Ya apa ora? Ora sah dadak pawadan negaramu kok taman pegeblok. Kowe nyuwun ngambil pustaka Damus Limasada. Janjane aku wis ngerti yen tonianu bakal blengket negara Ngamarta Ndarawati lan Mandura. Dasar keporo nyoto. Ah, ngaku ngono kuwi malah bagus. Ayo saiki iki nata Mandura. Lagi Mandura blengketen. Mandura bedan. Ratu Mandura ora mung kowe. Ningali Ndarawati, ningali Ngamarta bakal tak buntu tare tak krincung sikile. Leboke pakunjaran. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkemmu, muni piye cangkemmu. Iki muni piye iki, iki muni. Negaramu bakal tak blengket. Mandura Ndarawati Ngamarta bakal tak buntuk tangane. Tak rincung sikile boke pakunjaran. Wah, gugu karepe dhewe kemewat kok regem jimat. Kowe wani blas siap, Bang. Kowe ngasani nata Mandura bakal tak buntuk. Kowe mbedan negara Mandura pengen tinjung akhirat nyawamu kowe. Wah. Ayo, hage. Mungsu nata Mandura saka tanggungan ayo, Ge. Ngantem. Wah, bagus. Kurang sekelibu gua, kurang gawan bedak yo. Saya untuk ngalap sekelibu ni, orang lakon mati dari pulau Jodri aja topo diampun wah. Harus panik jajaran diapure kaya ngene karo wani karo Baladewa sing menang apa? Warani karo Baladewa sing tanggo menang apa? Sing ndodo piandel apa kek tak engko aku. Ayo. Aja ketanggungan. Yen pancen ku arep nyinakke karo Prabu Hansa Sirnakno. Piye? Sirnakno. Iki apa iki? Iki apa? Iki Kyai Alugoro pamuneng Satru Sekti negara Mandura. Iki tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Iki wis tau tate kramas raja dhuwure kaya kowe iki 40.000 cacahe. Modar kabeh mungsuh Baladewa. Ayo kaki tamakno tinju ngakhirat nyawamu kowe. Mongso iso nglawat. Ratu kaya manuk guwek. Arep blengket negara Mandura. Jeleh urip kowe. Mangsane. Pangan kowe. Kocap kacarito nalika semanten njer babah depani lemah tutuk ngorok kaya kawah Sang Prabu Hamsa kenging ki Hyang Lugoro Sirna Margalayu mlajar ki Lurah Togog sigra matur lawan Kyeng Rayi Prabu Dimbaka lumajar saking katebian sigra nglumpati kuwandaning Sang Prabu Hamsa kalianing jagat gaweaning para dewa gregah kaya wungu saka nendra Kakang Hamsa. Orang nganggo nantang ngantem Baladewa saka mburi. Menungso ra tatanan, modar kowe nusula kakangmu. Rupane padha.
antil kaya lu goro mudar. Aduh kesandung. Datan beda kalahan kang roko. Prabu Dimbaka Sirna Margalayu. Sigra linumpatan kalaman ingkang roko Prabu Hamsa. Nalika semanten gawaning para dewa kalawaning jagat gregah kaya wungu saka nendra Yayi Dimbaka tangi aja kaya bocah cilik. Wah! Ayo amuk. Wei! Ayo, endi wong ngamarta? Doro. Apa? Jroning masewakan mau kowe ngrasani apa karo Kakang Prabu Mandura? Ratu licik. Licike sing nantang Hamsa aku ning sing muring-muring Baladewa. Sawangen, Kakang Prabu saiki perang karo Hamsa, karo Dimbaka, ratu loro, raga loro nyawa siji. Yo. Kongkonane Jara Sandur. Yo. Kowe arep males ora? Males ngopo? Males wirangmu kowe nantang Hamsa sing nesu Kakang Prabu Mandura terus sing kemandang Kakang Prabu Mandura. Tegese Kakang Prabu rak ngrebut mungsuhmu to? Iya. Galuh kae Kakang Prabu saiki kebingungan. Bingung piye? Tembungmu sing apik. Karepku kuwi bingung penggalih Kakang Prabu Mandura. Iya. Mergo Hamsa dipateni dilumpati Dimbaka, Hamsa urip meneh. Dimbaka dipateni dilumpati Hamsa, Hamsane urip meneh. Kakang Prabu kae pancen sekti digdaya. Ning nek tumandang ki gunake akal, ora gunake akal. Wong mateni ratu kae ki jane gampang. Upama loro dipateni bareng kae wis ora bakal iso urip meneh. Ning Kakang Prabu ora iso menggali tekan semono. Mergo wis kesurung rasa mubal babaring kanepson wekasan akal budine ilang. Yo, terus kowe maju. Ratu loro kae dunen kumba sirahe nganti pecah kabeh. Ora mati kabeh. Murih Baladewa nesu. Kowe omong-omong. Yen Baladewa yo lancang. Kok ngrebut mungsuhe Werkudara? Mune wong sing ngayal. Kowe wedi kok? Ora. Katandangi kok. Tenan. Kuwi ngopo lho Werkudara kok tenan? Mergane kowe adine. Nek kowe wis ngentuke tak tandangi tenan. Ya aja, iki mau ora ping tembung sembrono to. Nek kira-kira kono nesu mengko tak wangsuli. Aku ora tau omongan akeh. Omong aku yo nganggo kepelan utawa nganggo sikil. Nek nganti aku ngkuras eling, Baladewa tak dugang utawa tak jotos. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Diampet. Diampet wong kae nek cerewet ora kena diselani. Mesthi muring-muring terus. Nek kowe engko bingung kowe ngundang aku. Kowe iki kerep ngapusi. Ngaku ae. Engko aku wis maju kowe lunga, kowe nek geger Baladewa karo Werkudara, kowe guyu saka Dirgantara ya ora. Ora. Ora apa. Kowe iki kulino ngono kuwi. Sak gedhagan iki ora wis, ora. Ora aku tak neng kene ora lunga-lunga. Janji lunga ketemu acanda tak banting. Iya, bantingan. Ora pecah kok tak banting. Bantingan. Yen pancen kowe tanggung jawab ratu lho patenane. Nene ana murinane Baladewa aku wegah nanggapi, kowe sing nanggapi. Iya tak tanggapi, pira to nanggap Baladewa. Wah, ora sembrono iki rembugan tenanan. Lho, la iya aku ya rembugan tenanan kok. Nek nanggapi kok Prabu Mandura kowe pira tak tanggapane. Wah, mikira trajange dhewe. Dian iwat dhuwurku to kan.
Raden Werkudara. Waduh aku dicandak tangan iki wong. Aku dicekel tangan tengen. Wah. Ratu mulang sarak. Kandhani ora gugu. Ora gelem bali tinjung akhirat nyawamu. Waduh, Raden kula nyuwun mapunten Raden. Kula nyuwun mapunten. Waduh. Waduh. Mati to iki. Lho kok mati iki? Monggo aku ora madeni. Lha kok dadi? Wah, tenan ora, menungso iblis. Kok ngrebut musuhe Baladewa? Werkudara. Werkudara. Hei. Anggepmu apa? Sing ngakon sapa? Sing dawuh sapa? Ngerti Hamsung harus dibawa ke mungsuhku. Kue mungsuhku sing arep blengket negara Manduro, sing arep bedah negara Manduro. Lah kok tak pateni? Kue ngino karo aku, kue ngece karo aku ya. Mbok kira Baladewa kalah karo Hamsung harus dibawa. Kue nyias karo Baladewa. Kue ngece dipresani biaya akeh, semene akeh wong sak negara Ngamarta nonton kabeh nggonku perang. Dikira Baladewa kalah karo Hamsung harus dibawa. Kok enam nimbung ana ing peperangan. Kok nrabung ana ing peperangan. Eh, hu. Hei, ngopo? Kowe tak jak omongan. Wis ngerti. Saiki aku tak takon karo kowe sing kon sapa? Sing mateni Hamsa diwoko sapa? Kowe ngecek karo aku. Kowe mben jaman durung iso perang tak latih perang. Kowe tak wenehi pengerten bab ngelmu perang. Bareng gedhe kowe digoyo kowe ampo. Kowe ngrebut mungsuhe Baladewa. Kowe ngino karo Baladewa. Kowe ngecek karo Baladewa. Werkudara, aku iki omongan karo kowe. Yo. Rungono. Wegah. Aduh, iki ngapa iki? Ih, kowe. Ana ratu lungguh kok dibopong bae. Hei, kakangku nesu. Kakangku sapa? Iwan. Iwan sapa? Baladewa. Kaya pelajaran SD wae. Iwan nesu sik nrenggalangi budi to. Wah, ngunek-unek gak kuntentean. Ngeyel. Aku wis wegah to peksa. Werkudara. Werkudara. Hae. Bengak-bengok. Anggepmu apa? Hamsa dibokok ki mungsuhku. Ha iki men iki sing gawe tuk sembring perkara sik kowe. Ya ta, ya ta. Iya. Kowe mesti. Ayo. Ora sang guyu. Ora sang guyu. Kowe sing aja saiki Werkudara, ya. Iya, aku apal aku. Kok Prabu muni ngendika menapa? Wis ora tentak kowe kumbrasa tentak kowe silak. Kowe sing dadi tuk sumbering perkara. Kowe kok ngonan Werkudara, ta? Iya ta? Ayo. Iya ta? Aku kowe ketok kowe gligaping paning almu kowe kedap-kedap ngono kuwi anggap aku ora ngerti kowe piye. Hm? Terus saiki aku tak takon karo kowe. Inggih. Kowe dawuh Werkudara ngono kuwi apik kok. Lho, sae ke mawon. Apik miturut kowe dasarmu apa? Kok Prabu kula nuwun sewu. Nek perang kini ku mboten ngangge akal ning nganggo akal. Lho, tegese meng waton sentosa waton rasa waton ngamuk ning nun sewu. Mriki mboten diagem. Mulo, mulo. Mulo dasmu kuwi.
Aruh kakane kok molok-molok ke. Iye to akal mboten diagem. Tegese piye? Kok Prabu menika namung ngginakaken nokol wong kekuatan menika iso suda. Tegese. Mangkane panjenengan menika kentekan kasantosan terus suda karo sane bakale kalah. Mula nek wong perang menika hitungane werna loro, nggunakake akal ya nggunakake akal. Nesu menika kenging, duka menika kenging, ning nganggo petungan. Ora kok duka terus muni-muni ngajar wong sak penake dhewe. Lah mriko le temandang sareh nganggo akal, mula panjenengan keseser. Aku ora rumoso keseser. Ning nyatanipun mangkir sekedap mali panjenengan kok badhe kawon. Wong panjenengan ora iso mitung. Hamsa mati dilumpati Dimbaka mati, urip. Dimbaka mati dilumpati Hamsa, Hamsane urip. Mriko nek wong pinter ra wis ana hitungane to. Hitungane piye? Lah nyawa siji raga loro tegesipun ratu kala wau kedah mati bareng. Uyuh yo. Wah aku dadi ora mikir tekan semono to. Lah wong panjenengan niku ora nggunakake akal to. Mula nek kula candhet kula matur nuwun sewu, mesti panjenengan duka. Buayi nuturi wong tuwa. Kula ngerti sih watak wantunipun Koko Prabu. Nek kula elingke buayi ngerti mopo? Ngerti wong tuwa kuwi iki dulu perkaraku. Mesti ngoten. Ya to, Prakudara? Iya. Mula kula kongkonan Prakudara kon mateni ratu menika bendang rampung. Lho panggep aku ora iso ngrampungi. Saged. Ning suwe. Iso ngrampungi ning suwe. Lho, sing digoleki ra ngono kuwi to. Rampung ning suwe. Lah menika rak pekareman panjenengan. Nah aku ya beda. Lah. Apa butuhe cekat-ceket ndang rampung, ndang paripurna, ndang selesai. Lho. Iki omonganmu sak penake, Dik. Ndang rampung tegese ngono. Lah iya. Mila menawi kula dawuhan Prakudara menika jenengan mboten kenging duka. Lah ming tanggep Prakudara kuwi wong deksura ing patrap. Ngerti aku rung jaruk tulung wis diwangi. Mergi kula ingkang dawuh. Mesthi kowe kok, mesthi kowe anggrana kanon kaya iki mesthi kowe. Tok sumbere mesthi kowe. Kowe ora pisan ora pindho mirang-mirang aku lho Kresna. Ora pisan ora pindho mirang-mirangke Baladewa. Nuwun mampunten. Kula mboten niat mirang-mirangaken namung semantena kula namung badhe nggalo perkawis menika pikantuka dalan margi ingkang padhang tumuli paripurna. Sampun. Kok Prabu mboten kenging duka. Oh ngono. Inggih. Ya. Wis nesuwa. Wis dong apa urung? Ya wis ngerti. Nek wis ngerti aja nesu. Ora, rampun Kakang ora nesu. Kok Prabu kula nyuwun tulung. Nggih. Arjuna kadhawana sumados sowan wonten ngasanipun ing rayi. Oh iya, ya inggih, ngestokaken dawuh. Kok Prabu kula mboten niat utusan kan Kakang Prabu ning nyuwun tulung. Kongkonan karo njaluk tulung iki beda. Nganggo pikiran ora mung ngokol. Iki ngopo iki? Sudah mangkat. Janaka kon mrene. Iya, iya. Mangkat. Mangkat rasa karo nesu. Sing nesu ki sapa? Ora ngomong nesu kok. Wah. Ning jaluk itu lunge cangkeme cerewet. Cangkemmu kuwi. Isih krungu ora Kudara, keseron kowe. Iya. Janaka, ngenten dawuh. Iki ngopo iku satra kok ngombe es teh? Timbali kakangmu ngistaken dawuh kok ora. Kaya aturing pun Kakang ngene ngersani Nyai Prabu Darmakusuma yen to sesaji kurban ganjeling Sandra Jajaya wis entuk inggih. Nalindra Giri Bodro Prabu Jarasandha. Mula Kang Sangka ku ya ayo digelak lakune prapting negara ing Giri Bodro nanging panjalukipun pun Kakang ora Kudara apa dene Janaka ora kena pisah kawan pun Kakang mergo Giri Bodro kuwi negara ingkang gawat keliwat wingit kepati satu ngoro satu mati jalma moro keplayu. Ora kok perkara gawating negara, nanging negara Giri Bodro kuwi diwenehi sandi-sandi ingkang neniwasi mekaten. Mula yen to mangkate ana Giri Bodro iki kuwi ijen-ijen, mesti bakal ana korban. Nanging yen to bebarengan karo ampun Kakang, luweh prayitna luweh ngati-ati. Yo, ngestha dawuh Kresna Kakangku. Arjuna kula nten paring adab. Aja lali ngampi rono pono kawan. Kakang Semar nolo garing pitruk bakong kantinen marang Giri Bodro sabab arepa dikaya ngopo kae pusaka ing bisa kandha jimat ing bisa ngucap. Prasto dapat duka kula nyuwun pamit. Ayo Werkudara. Yo tak dherekke Kresna Kakang.
wis cepet nggone lumaku nganti tekan gi. Ya kuwi lengkae ngarga. Mongko gunung iki ing kinarya bebeteng negara Giri Bajra Sumrupa. Gunung iki aran Gunung Titiyaka, ya Gunung Setyaka. Gunung Titiyaka. Iya. Lan kowe tak ngerteni, apa to sababe dene Giri Bajra iki ora tau ketekan mungsuh? Mergo dhuwur gunung kae ana wujuding tambur. Tambur ingkang isa muni dhewe. Pendak-pendak Giri Bajra ana wong kang bakal mlebu. Mesti tambur kae muni dhewe, nanging aja mbok anggap tambur kae pusaka. Ing menehi tandha kelawan Prabu Jarasandha. Unining tambur kae sejatine pesambating Prabu Bryadrata. Prabu Bryadrata kuwi sapa? Kuwi bapakne Jarasandha. Kena ngapa wujud tambur? Mergo dipateni karo Jarasandha, tumuli kulite dikelokop digawe tambur. Wah, menungso ora duwe rasa kamanungsan. Kowe tak kandhani. Sejatine Jarasandha kuwi atmajaning Prabu Bryadrata, ya mung laire cacat. Cacat piye? Bojone Bryadrata kuwi loro, Renadi lan Renadati. Mongko ora kagungan putra. Tumuli Bryadrata mangsah semedi pinalingan pelemertangga jiwa. Gandeng padha rebutan kepengin ngandhut sejarah utawa turuning Prabu Bryadrata, garwa loro mau mangan pelem separo-separo. Tumuli gerbini, bareng wis lahir jabang bayi eloke. Jabang bayi mung separo-separo tumuli dibuang ana ing alas. Ditemu wujuding wanita alasan sing jeneng Banjara. Banjara. Iya. Bayi ingkang separo-separo mau tumuli digathukake kalaring jagat dawaning para dewa. Bayi mau iso urip terus dijenengi Joko Slewah. Bareng dewasa dituturi yen to anake Bryadrata Joko Slewah nesu tumuli wong tuane kabeh dipateni. Dheweke lenggah dampar negara ing Giri Bajra. Bapakne dikelokop kulite digawe tambur. Ibune loro dipateni kabeh. Wah, pancen wis ora pantes urip ana ing alam badak. Kudu disirnake Jarasandha. Arjuna kula wonten paring adab. Mustiya pusaka ya kuwi pangruwatan jemparing ngestaken dawuh. Tambur sing ana dhuwur kae bedahan yayi ngendhustaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing aris risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik. Arjuna piye elok ing atasipun jemparing pangruwatan wangsul wonten ngajenganipun ingkang rayi nanging bidoripun wonten ludiranipun. Yen ngono mambur kae wis bedah tegese sian dhewe wis bisa nyampurnake nyuwargake Prabu Bryadrata. Koko Prabu kasinggihan mekaten Werkudara. Nggih. Ayo tak kanthi manjing negara ing Giri Bajra. Ayo tak derekake. Nanging supaya aja nganti kadenangan, aja ngaku yen ta Werkudara Kresna apa dene Janaka. Pun Kakang bakal nganggo asma peparap Begawan Resi Padmanaba. Aku arep nganggo jeneng Resi Balawa. Kula mawi teng Resi Suparto, Koko Prabu. Ayo digelak lakune Werkudara. Wah, Arjuna pusakamu balik no marang langkap ya tak kanthi manjing Giri Bajra. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Thank you.
Garing Giri Bodro. Sinten ingkang kemarang lenggah madaning taman menika to warnane garwaning Sang Prabu Jarasandha. Putri Sulistya Ngawarna ingkang wewangi Sang Dyah Ayu Rantam Sari. Para dene katingal nadyan katingal Sulistya Ngawarna suprandene katingal cawus guwayane kucem wadanane. Kajeno lamung tansah nandang sungkawa. Awit sejatosipun boten rena ing penggalih ginarwa Sang Jarasandha. Mila ing batos hanggung anutuh diri Sang Dewi Rantam Sari. Sinambi angucapaken prasapa nadyan datan kawet daring akathah. Parandene prasapaning Sang Dewi Sineksen dening jagat caisine. Boyo sapa ingkang saged ngluwaraken panandhang saking cengkermanipun Sang Prabu Jarasandha. Yen kakung badhe linadosan minangka dadi guru laki, yen wadon kaanggep sumitranipun Sang Dewi Rantam Sari. Dadak sakuling mangke kawis tinggal repebeh, repebeh pindha soto metarangan. Prataning Risang Arjuna ya Begawan Suparto. Kagiat anjula ing galih Sang Dewi Rantam Sari wau. Mubang wangaruna atine taning uga rapuh sataning kukila ring kanikara saketar kene dunga nengkong lir pusing pini panco pung
Bebetoking ayam bonomrak mangwuhing agakan Om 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 pasang kaliman tapi nyuwun pangapunten miturut blegeripun mriku satriya nanging nyandang cara kabrahmanan nuwun sampun menen. Dan mudo panjenengan mereka Brahmana mudo saking pundi Gusti Hayu Kliyang kabur kanginan mendung kebaraten ing pundi padhawahipun ing mriku papan dunung kula nami kula pun Resi Suparto Bapak Resi Suparto kasinggihan mekaten ing wingi menapa nggih Brahmana inggih Gusti Hayu kula mereka pun begawan Mintuna Mintuna Lestuna Atau apa bakul loh? Enggak bakul, main plesirak yuk ditung. Ini bingung nama ini Brahmana. Rasa enggak geluk kamu enggak. Enggak di waktu. Kula bagong. Gareng nanti. Gareng ini ganti ketuk Semar. Weh lah yuk mengetuk kok gonta ganti. Ayo saya kok yuk. Nganggu cadangan rumah sana ngaturi Roma ya. Iya. Wah, ya itu rapopo geng. Wis jajali yuk nunggu kan ngupai biru. Mesake tru. Anggo gawe blumbang. Iya. Aku ngingu koi. Kaya anggere kanca-kanca seneng ya aku ora apa-apa kok. Wis sakarep-karepe ora. Nuwun sewu wigatosipun menapa? Saruna Bathus kula midhanget. Menapa ing paduka ngendikaken ing Bathus? Tegesipun kados pundi? Dering dangu paduka. Gusti Ayu ndhawahaken prasapa menapa inggih leres mekaten? Patobat nyotopan kita ngelantep panggraitanipun. Ngatasipun boten kawedaring basa wantah. Ewa dene paduka Resi Suparto ngawuni ngadhateng osi ing Bathus kula. Menawi kakung saged nuwari jengandika sang dewi saking pergemanipun Prabu Jarasandha badhe linadosan minangka guru laki nanging menawi setri badhe dipunangkat minangka sumitranipun Gusti Ayu Rantamsari. Mengaten Raden, menapa saestu menika prasampanipun Gusti Ayu Rantamsari? Bumi langit dados paseksen. Kurang nggih kula dados garwanipun Prabu Jarasandha mriku sarana dipun peksa. Mila istripun lair batin kula mriku mboten matuk dados garwanipun Jarasandha mila. Rai wonten tiyang ing saged kula wari dhateng kula saking kemanipun Prabu Jarasandha patobat batin bari kula ladosi sawenipun gesang kula Raden. Mugi dadosna ing kawringan. Dinten sak mangke kula badhe prasapa lan panjenengan. Prasapa kados pundi? Estunipun kula menika sanes Brahmana. Namung kula menika panengahing Pandhawa. Inggih menika pun Raden Janaka. Ingkang sak mangke badhe ngluwari jengandika Dewi Rantamsari saking kemanipun Prabu Jarasandha Gusti Ayu. Oh lha kok dadi kaya ngono kahanane ya nak? Iya. Ora ngelingi sin Gusti Ayu Rantamsari iki wujuding prameswa ari negara Ngiri Brajra. Lah kok gampang dipondhong karo Raden Janaka. Piye mak kahanan kaya ngene tak matur Prabu Jarasandha. Aku ya donyaku ya bondo bandaku dhewe. Ya donya donyaku dhewe Jaya Jena wonten timbalan Kanjeng Rama. Bakal lakon penjangkane ramamu ing Ngiri Brajra Prabu Jarasandha ini bakal bekakak ratu satus. Gonku atur sembah kelawan
Ya kuwi sesembahanku Sang Hyang Bathara Rudra diwani Ngangkara. Ing wis maringi kamukten, maringi bondo donya, maringi wujuding kesugihan ing kliwat ukur derajat pangkat mergo paringaning Sang Hyang Bathara Rudra. Nyuwun mampunten, Rama. Mugi kula aturi mut purwa dosina. Ing paring sedayanipun menika sanes Sang Hyang Bathara Rudra nanging saknyatanipun menika paringanipun Gusti Yang Karya Jagat. Langkung-langkung paduka menika ngrasuk inggih menika kapitadosan nyembah dhateng Sang Hyang Bathara Rudra menika lampah ing nglepat. Sarung kula pidhanget bilih paduka kanthi rumo badhe ngawontenaken sesaji Rudra kanthi ambek kakak ratu 100 cacahipun. Saya miris raos ing manah kula. Lajeng lepatipun menapa nalindra 100 menika kala wau. Teka sak mangke badhe paduka pejahi lan kinarya pemareming diri pribadi. Anggen paduka sampun lepat angrasuk kapitadosan inggih menika nyembah dhateng Sang Hyang Bathara Rudra. Monggo ingkang wajib dipun sembah menika namung Gusti Kang Arya Jagat. Lha ingkang saking menika Rama mumpung dereng sarta tasih ketingal padhang rembulane isih jembar kalanganipun monggo kula atri wangsul wonten ing margi ingkang leres. Kula atri paduka Rama nyembah dhateng Gusti Kang Arya Jagat lan sedaya para kawula dipun dhawuh supados nyembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murming Dat. Langkung lepat malih paduka Kanjeng Rama menika mengeranaken diri pribadi wonten garing giri bocro. Atus panjenengan sampun ngembali dhateng panguwasipun Gusti Kang Arya Jagat Rama. Cukup. Sorat tatanan bayi wae mulang karo wong gerak ngerti apa Joro Sandha ki mangirangke ana negara Griwajra sapa wae sing jaluk apa-apa kudu nyembah karo Joro Sandha kamulyan katentreman kanugrahan kudu nyembah karo aku la kok dadi anakku dhewe malah nerwetek guneme kaya betes sewu nepo pategal ndrewi kaya grojokan estunipun menapa kula aturaken menika sejatosipun rasa tatakaken gulung tanpa gula minggat ora minggat aku pro dampar ndasmu kowe. Kuncang kancing langit kelap-kelap atun lerkin sangking risang mawe gandrung lumban inggih kowe sing tak dapuk supaya njogo marang garwaku mugian dadosna ing kawuningan sinuwun nuwun sewu negari Giri Bajra kedatengan maling ngaguna lho maling piye apa pancen ana bondo donya sing dicolong dening Duratmaka mau ban wonten dawuh kondo karo malinge kon grobaki bandaku aku ora bakal wegah lan ora bakal owel yen tumungket klebon maling wae ora bakal aku tuna ora bakal uripku mlarat ingkang dipun cidra sanes sinten-sinten namung nuwun sewu wonten satru ingkang anggebang dateng garwa paduka lho wong sing gebang karo aku kasinggihan mekan wah jeleh urip keparat. Kanjing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung jagat Dewa Bathara sowe ana pendhita telu cacahe ngaglah ning ngarep aku nun sewu sinuwun ditepungake wae aku Resi Padmanaba iki adikku Resi Balawa lan iki Resi Suparto kowe brahmana apa wigatine trusap-trusuk negara Giri Bajra sinuwun pancen aku kepengin sowan marang Sinuwun Prabu ing Joro Sandha. Mergo aku nampa sasmita. Sasmita piye? Ana ing droning sasmita ingkang nampa lumantar pasumpenan, aku nyawang ana reca. Mangka reca mau wujude Nalindra Giri Bajra Prabu Joro Sandha. Mestakaning reca mau dumati saka emas, awake saka perak, nanging manik sikile loro saka lempung. Tegese opo? Reca wujude aku, sirahe saka emas, awake saka perak, nanging sikile saka lempung. Sinuwun. Aku mung kepengin menehi pemut mumpung durung panjenengan kuwi nampa ya kuwi welaking Jawata tak aturi eling marang Purwadasina lho tegese piye sasmitaning ngimpenku mau sampeyan kuwi Nalindra ing pancen diakoni dening jagat kabeh padha sumuyut mungkul marang Prabu Joro Sandha sugih blegedhu dracat tangkat kecekel mula ora aneh yen sasmitane nuwun sewu mestakane dumati saka emas
Torto kasih mengan kasekten liluwe. Bebasan tinatah mendat di romenter itu mbak bengkong sih udah putung. Kasekten ini ke gilo-gilo. Mungkol para lampitane awai soko perak. Ya omong emane. Lah kok tadi sikile soko lempong kuwi dadi pratandha lamun ora suwe nggonmu dadi ratu ning negara Giri Bodro. Yen ratu muli eling mesti ana ratu sing bakal kelakon jongkeng kali bawa negara Giri Bodro. Wah, setan alas. Rido mangawur-awur wurahan. Tengarane ngajurit gong maguru gong soto teko ya botolo. Aja ngawu gawar-gawur. Ora ana pawongan ing bisa mlebu negara Giri Bodro, mula ora bakal ana parang muka yang badhe anjungkeng marang kawibawanku lan kangalindranku. Merga dhuwur gunung Titiyaka ana kulite wong tuaku sing tak gawe tambur. Sawaya-waya bakal muni yen to negaraku bakal tekan mungsuh. Kaya aja kleru, tambur wis bedah. Wong tuamu wis nyuwarga. Lho. Sapa sing bedah tambur? Adiku lanang Janaka, Werkudara lan Nata, Darwati Prabu Kresna. Wah, setan alas. Setan. Wah. Wah, serayo binatang iblis. Wah, ketekan parang muka negaraku. Ora sakokian gunung tanpa gunung. Ayo, kowe gelem eling apa ora? Ora gelem eling aja takon dosa aku yang bakal ngilingake karo kowe. Ning gandeng aku ki wong sing kedurungan watak satriya, ora duwe watak ngeroyok karo kowe pilihan. Pilihan sapa yang bakal dadi mungsuhmu? Sing kakak gedhe kuwi lho, Werkudara kuwi mungsuhku. Wani ora? Wani. Wani? Wani. Mangkat to. Aja digawe suwe ya. Iya. Kowe ngerti to critaku nalika semana? Sing endi? Jara Sandha kuwi uripe mergo digathukake karo Mban Jara. Lahire separo-separo, mula sawangen. Nganggo busana setagene nganti tekan dodo. Monggo diwene yeden-eden Mutiara Jamrut Hergeni. Kae menggo nutupi keringkiane. Wah, iya iya. Tekukan bangkeane blereken nganggo kuku Pancanaka, tugel telawake mati. Mudar kuwi Jara Sandha. Arepo kowe gagah, arepo kowe sentosa, ning kowe ora bakal menang karo aku. Aku ratu luput senjata tawa, ora kena lara, ora kena tekaning pati. Ratu langgeng ana ing jagat. Aku menang ngiranke awakku dhewe, wong sandonya kudu nyembah dalam aku. Cakep. Bolo. Terus karo wong tuwa kuwi Werkudara aja kesuwen blereken dadane. Tok antem sirahe nganti kualik awake tok suduk nggon weteng. Tok ubengke kuku Pancanaka tugel telawake Jara Sandha mati. Mati. Seneng. Iya. Adi kok kaya ngene. Iki kok kaya Petrus. Ngrungkal ngrangkul. Aduh Kanjeng Rama. Kula pun Jayat Sena sinuwun. Jayat Sena kasinggihan. Kuwi gatine ulat majanipun Prabu Jara Sandha. Lho, kowe arep murina wong tuamu dipateni? Mboten. Sinuwun. Kula malah ngaturaken panuwun. Dene Paduka minangka dados utusaning adil, samangke mangsul akan kapitadosanipun kawula sak Giri Bodro. Ingkang sekawitipun dawuh supados nyembah dhateng tiyang sepuh kula. Tiyang sepuh kula mengeranaken piyambakipun. Jajar kayane ingkang ngadamel jagat mila kula kuwatos menawi ngantos negari Giri Bodro menika nampi welaking jawata. Sak mangke wonten utusane ngadil ing damel pepadang kuwi negari Giri Bodro. Jayat Sena, aku ora bakal ngrengkuh negaramu. Negaramu tak wenehi kamardikan nanging tetep ke bawah keprintah negara Ngamarta Sendika ngestakaken dawuh. Kuwandane bapakmu Roptinen,
kowe dadi ratu ning negara Giribajra. Ning aku njaluk 197 ing dibondo dening bapakmu Luwarana. Atur ana rawuh ana negara Kamarta. Sendika ngestakaken dawuh sinuwun. Astina Maha Prabu Duryudana lan ngandika duharing sun Werkudara. Sinuwun. Menapa paduka supe dhateng kula? Sira sapa? Kula Nalindring Cedhi Pati Prabu Supala. Prabu Supala inggih. Nyuwun pamanten. Anggen kula tutpun tak ngersa paduka Gusti kula sanata menika istripun namung badhe nyuwun priksa. Menapa paduka remen menawi Pandhawa saged kasembadan ngawontenaken sesaji Raja Suya? Batinku ora matuk, atiku ora gatuk. Nah, ingatan sami kalian kulo. Dasarmu apa? Kowe teko melu cawe-cawe ngalawan kamuk dening Pandhawa. Margi, Pandhawa menika sinanding dening Ratu Ndarawati. Mongko gesang kulo menika mboten cocok lan mboten matuk kalian Ratu Ndarawati. Pandhawa ngawontenaken sadya Raja Suya menika sesarengan kalian dapukan Ratu Agung ing badhe lumadi wonten negari Ngamarta. Bila menawi paduka mboten sarujuk kalian sadya Raja Suya lan kulo mboten matuk kalian dapukan Ratu Agung, kulo lan panjenengan nyawiji dados tunggal. Sesat yo josio dipun damel keker kemawon. Sopo sing bakal kami rame? Kulo sinuwun. Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring soto Kurawa kambah kungge ing Kanjeng Eyang ngaturaken panuwun dene paduka Kanjeng Eyang ing Wirata sampun kepareng ngirit sakataing para nalendra ingkang minangka dados paseksen lumadining sesaji Raja Suya. Ya putu, wis dadi kewajibaning Eyangmu ing Wirata. Malah aku melu bombong, aku melu seneng lan aku melu mangayu bagya dene Pandhawa wis kasembadan nganake sesaji Raja Suya. Kanjeng Mahatmursi Wara Bisma Eyang ing Talakandha kula ngaturaken panuwun dene paduka sampun kepareng ngirit Brahmana cacah sapta supados ngrepekaken kidung mantram suci rahayu. Iya ya. Putu Prabu, malapun Eyang ing Talakandha melu bombong lan bungah, muga-muga katentreman karukunan lan kanugrahan tansah sumandhing kelawan putu-putuku Pandhawa. Ingkang salajengipun kula nderek kersa matur Kanjeng Eyang Durgandana Putu Prabu Ngamarta, wonten timbalan kejaba sesaji Raja Suya wis lumadi kanthi rancak gandeling sesaji korban ya kuwi nalindring Giribajra Prabu Jarasandha. Lumadining sesaji Raja Suya iki kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tanpa ana panuntuning nalindring Ndarawati. Mula rembukaning para sepuh wis nyawiji lan tunggalan aku Dewa Broto lan kabeh para pinisepuh padha nayogyani lamun dina samengko uga bakal dianakake dapukan Ratu Agung. Wondene Ratu Agung iki bakal didapuk dening para sepuh Tanurileka Jawa Bamung Ratu Ndarawati ya kuwi putuku Kresna. Nyuwun pamunten Kanjeng Eyang. Mboten ateges kula badhe anduwa nanging kemarin sak mangke kula aturi metang langkung prayogi langkung rumiyin. Tasih kata ingkang pantes minangka dados Ratu Agung sampun ngantos ingkang wayahing Ndarawati Kresna kula wonten maring dawuh. Iki wis dadi rembuganing para sepuh kaya aja nganti wani nduwa, kaya aja nganti wani ora nampa marang pengantikaning para sepuh, mengko mundak ora prayoga lakonana Putu Prabu. Pancen sira pantes minangka dadi Ratu Agung ngayomi marang Sagumara Pandhawa, luwe-luwe bakal ngayomi marang tentreming jagat raya. Mula kang saka kuwi aku ingin bakal misuda lawan sira Putu Prabu minangka dapukan Ratu Agung. Kula nuwun sewu para nalendra ingkang sami rawuh upami waturipun Durgandana menika kapenggalih kirang cocok lan kirang gatuk wonten penggalih panjenengan. Kula caosi wekdal, kula caosi wekdal menawi wonten atur ing badhe kaaturaken dhateng Nalindring Ngamarta. Monggo kula trimajeng sampun ngantos klesak-klesik wonten mingking. Ya, ya, ya. Nuwun.
pasang kaliman tapi dinebina ing ladoni dumawaing tawang tuang sinuwun. Dipun tepangaken kula menika Nalindra ing Cedhi Pati, kula menika Prabu Supala. Prabu Supala, nggih. Kula sowan wonten negari Ngamarta menika nderek mangayubagya lumantining sajula Jasuya remen manah kula dening para Pandhawa sampun saged ngawontenaken sesaji Raja Suya. Namung sareng kula midhanget pangandhanipun Sang Prabu Durgandana ing Wirata. Bilih badhe wonten dapukan Ratu Agung. Monggo ingkang dipun dapuk Ratu Ndorowati. Wah, malah kula tumunten kumersar. Salah penting manah kula menika mboten mathuk, kula mboten sarujuk, kula mboten cocok, win kula mboten condong. Mesthi kemawon wonten pandangipun Sri Prabu Puntadewa. Apa to sababe Prabu Supala kok ora condong? Lah, menika kula badhe matur. Menawi dapukan Ratu Agung menika nuwun sewu, agunging Ratu Ndorowati menika wonten pundi kula tak nyuwun pirsa. Agunging Ratu Ndorowati Kresna menika wonten pundi? Jagat menika sampun nekseni Kresna menika ratu jireng getih kok dimati. Pendak-pendak ning perkara mesti aling-aling marang para Pandhawa. Pendak-pendak ning perkara mesti aling-aling marang para Pandhawa, ora tau wani ngungalke dadane. Ratu ingkang jireng getih wedi mati kaya ngoten kok dadi ratu agung pengayomaning para Pandhawa, pengayomaning tiyang sak jagat menika sing diayomi malah rumangsane uripe malah ora kepenak. Mergo sing ngayomi ora iso ngayomi karo sagung para kawula sak jagat menika. Cobi kula nyuwun. Tasih kathah Nalindra, Nalindra ingkang langkung agung tinimbang Ratu Ndorowati. Ora ratu ora wani perang kok agung-agung kok napa. Kula sak nyuwun pirsa. Mboten pantes. Boten cocok nek Ratu Ndorowati menika ratu agung, ratu licik akal ukil. Aling-aling marang para Pandhawa. Moncering Kresna, moncering Ratu Ndorowati menika ancek-ancek karo para Pandhawa. Rido mangawur-awur-awurahan. Tengarane ngajurit gong maguru gong soto tekaya Batara. Nuwun sewu, Yang. Mboten ateges kula badhe damel geger parapatan wonten negari Ngamarta menika mboten. Namung sareng kula midhangetaken aturipun Supala ing mekaten menika kala wau paripaksa kula mundhak atur nesanipun Kanjeng Hyang Kresna. Sing tentrem rasamu, sing ayem pikirmu inggih. Namung sedhap kemawon kok Kanjeng Hyang. Kula namung badhe matur mugi antatusna ing kawulingan. Kula badhe cariyos sedhap Supala menika ajaripun Paman Supalagni ing Cedhi Pati. Nalika lairipun Supala menika mboten wenteh menungsa lumrah, mripatipun tiga, tanganipun papat. Mila lajeng kawis pangandhanipun Prabu Supalagni, Paman Prabu sapa sing isa maluyakake anakku? Pati uripe anakku iki bakal ning tanganing wong kang bisa gawe ya kuwi wujuding menungsa lumrah. Sareng nalika semanten kula sowan kaliyan Kanjeng Rama Basudewa, jagong lairipun Supala menika wonten aneh, keanehan ingkang lumadi. Supala menika nalika bayi kula pangku. Lah kok elok temen, mripatipun ingkang tiga dados kalih, tanganipun ingkang sekawan dados kalih, jangkep menungsa lumrah. Tumuli Paman Supalagni nangis. Wonten sanipun ingkang putu ayah pun tresna. Narayana, aku pasrah pati uripe anakku marang kowe, Paman. Kula mboten badhe namur wujudipun dewaning Antaka, menika mboten badhe mboten ngatos mengaten namung. Supala menika badhe kula paringi inggih menika wewaler. Menawi Supala menika mboten damel wirang Nata Ndorowati wonten ngajenganipun ratu ingkang langkung saking 100 tasih kula apunten. Tuwin. Menawi Supala menika ngina dhateng Nata Ndorowati mboten langkung saking 100 tasih kula apunten. Nanging Kanjeng Hyang. Wonten ing marapatan negari Ngamarta menika kathahipun Nalendra langkung saking 100 lan miturut etanganipun ingkang wayah Ndorowati. Supala anggenipun ngina dhateng kula menika sampun langkung saking 100. Kula kula nyuwun mapunten paripaksa kula ingkang badhe ngruwat gesangipun Supala Kanjeng Hyang. Ayo. Lagu tadi kau yang ngono Kresna, kau malah gawe pepati, mboten pepejah, namung sangkun kinudrat. Kau ingin datur lantaran ini kau jawab to, yo, jen mancen kau yang mengkuna aku mengkari manut, perkutoro. Iya. Malah tili ono, jroning para nalindra iku padha lenggah ana ing buri kae nek ana ingkang bingung ana ingkang celingak cingu cetha kuwi balane Supala yo kok klebus nggih.
Indra Prasto gawe wirang kula. Gawe wirang kados pundi? Bagian sesadira Jasaya. Sami Kembolondrawina, paman. Boten ngertos menawi menika Blumbang, kula kinten menawi menika Jelambrang. Kula anggi mlampah biyur jemplung Blumbang. Eh lah, gogoh mboten. Bu. Mbok menawi mangke gogoh barang. Mboten, isin sing kaping pindho. Kaca gedah gedhe kula kinten nek mboten wonten kacanipun kula mlampah nabrak kaca dipun geguyu wong pirang-pirang. Ratu semono akeh padha geguyu Duryudana. Pan, wonten dawuh. Kula ora kepengin Indra Prasta saya kuncara kula kepengin ngukup Indra Prasta. Minjang mawi srananipun ingkang bapa ing kematian. Menawi mboten saged ngukup Indra Prasta katigasa jangga kula. Ampun mengkandung ning pangucap. Ngenteni wahyaning mangsa kala nggir. Pun wancine paripurna. Iya. Sesadira Jasaya wis kasembadan, ndara-ndara Pandhawa ning ngunjepaken raos syukur ngersaning Gusti ngempus paring kanikmatan tumraping negari Ngamarta. Mugi-mugi tansah pinanggih ayem tentrem, rukun wilujeng lan nampa kanugrahing Gusti. Kados desa menika pinaring ana ayem tentrem wilujeng nampi barokah ing Hyang Mahanasa. Wiwit benjang-enjang antos satrosipun sembar ya. Barokatuh. Hadirin sekalian, kita sambut saja langsung Kidalang Seno Nugroho dalam lakon Gareng Petruk Takon Bopo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancine talu, mema
lengleng ramyang ninggang sasongko kumenyar Mangrenggor mikure manggen tanpa siring Helmbang mamas mas muruping langit sono sono sinawung lan wau pestu mas tantun lambang budha jeneng tur tutur katilo tulat-tulat lateng paradya minusita mumpa panamis karo karo gitu menyang jaman purwa benar ditamel auto mangkat kapasang linggo pitu tanpun nggih prambang watu-watu marma bangga panggung-panggung Sang Murwengoto sebebiar dumadining wayang Murwo. Purwakaning mundhane narik nututing basa, denging gunung musuroso. Yen dinarasaya karaos mulat saira kang rasa mani, muruhi diri, rasa rumangsa rumangsani, lir jalma ngilu kaca. Jarwe senaga cangjarto becik wis gemelar jroning pakliran. Iku sejati namriksani pagelaran ringgit purwo. Surya tundrung darung yang kartiko, berubah kudrating kamoso. Sahari ratri hangit dari bawono, purwo tekeng duksino gilir kemanti. Teman dadi peta anik dino. Sasi, warsi, minggu kang sarto abad. Tetukulan tangkar temankar kaya siram buntulnya jahapati ngerbiak. Dadya pandangi kutu-kutu malang atungku Burun monom yang burun tuyo dadya berana antan bawi calon Padang terawangan nari sanggibang rawi Ingin ngarsamer bawani jagat Mungguing jagat hitam duk munguk-munguk Mungguing ngangrani mikir abang merengangah Lamun kaiksi ayahan dilato bumi soyo dangu Sumunu sanggibang arko Katun semebelak kenan kiri ngabang ispun jenar Kabar bawani nari sanggibang pasonto Tanam tuh katon hijau, uruyuruyu hamangku gunung. Ingeng biru moyo-moyo, pucuking gunung kita melanda daru kasih ring prapan cono lenggan. Lenggut, nganti oyo gunung, maku tomigo. Tanpa tawis dangus lain kawlo dasik, din rasangu koyo buku, harap tegal, sawai. Anglu, seluruh tanah berdute, sinambi sesendonan, sesindenan, mikul garu lukune, hanggiring rojo kayane. Sama yang mau pirembangkan somoro wangi sangi wangar ko soyo tangi soyo inggil kator nari jagat ko sekator melok dunia mingki belak papat lor gidul witan gulon sinari jagat kang sam rebut biodo rebut tejo rebut kekuung parantini datang ke madani kekuing projo ing duoro wati ying duoro ko ying jenggolo manik Marmohong umur dari satu setanah untuk kali sewutan jangka ketiga Kurono negoreng dorwati tumati sangking puluh-puluh babanjaran
singa sampan tu yang benawi tinawi umbak samudra berang lamut kang tanpa pagut pegating paning kapan tok uruting cokrobolo wane-wane cakring bisik samune kineping jurang corong kinepung go sirung kinaryo susuing peksilawet yang sarang burung wonten ugi pasisir anter sason jembar kebeganing pasir gumelari garis pinggir tanem dohang rembuyung ruyu-ruyu karambitri ruwiro rinan klopo pratundo bengi subur pasir dan mabur satengati nandur tangkar temangkar kabur yang tadi gunung-gunung banjingan hangrang sang langit linggak linggok lampeng itu yang kemejal saking sendang-sendang mening tertani ini niti noro poro paling niti nami waduk bentung-bentung kinaryo hangrani sawah nyampak tegarani noro kismo wakil bang lain tetanen basan tan ono bisa cengkang kang solo satyo tinanduran tangtu kang ora kapitan yo badari sri aglari masa binan yayah rupi sari kang pinangku pertiwi patokaran nggo kula wijeng ngrembi gegodongane hambiyet wae nganti kaya mangluk mangluk wit-witane kula kependhem kula kesimpar kula gumantung sadaya tan kuciwa cinawi dhukulan kang maweh kasarasane diri ing ngono raja kaya pitewen sang-sang rembaka lamun jang aglaring mangonan lamun mangsi serap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi datang ana carane kandhang nganggo kinancing palem labuh tepi saking tindak turu dosa cuti samya sayep saka kapyakare luhuring nusa bangsa tumenegaring Darawati wana gumimbangi gunung hanggung rineksa mreh lestari tumurun trah kemerah sadaya dadi gregane lingkungan langkung-langkung namung to tinaliti jalma sampun sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsul sinangsaya tepi ngudu-ngudu anana mung samat sinamakan duya dinayan sawiji wujud mapan jatining jiban ingin priji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging pinasake negari Darawati nalika semana lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pamuke lojinawi gemah ripah karto toto toraharjo dasar negara gedhe obore padhang jagate dhuwur sinten tado marang carane turta kasusah monco praja lah sinten wae ing asta sarane ngadil kucing Darawati nang sampo dosa namring sanata dosa nang 10 nama mustani julur sanata prabu sri bathara kresna ya padmanaba ya hari murti ya sastra sumpena ya sang kesawa ya danardana ya sang wisnu murti nalindra gunane kakunutan kendhak kulaning jalma luhur tatanan kula kulo anggapan kasoring sesami yen to ginunggih ora jajan luhur keprabon sadal mangke teng wedhe pinunggal kang kawi carita risaja sarta paramesti nggih natura tulung gadhampar ora mantra-mantra sipate lubotara yayah sanggiwang Bathara Wisnu ing jawantah binayang beang sanggane hapsara hartari saking kasuwargan pepanggih gempase baning Purwadya Bala yayah ora ping samudra ing daratan miwadatan kantun sanggane ora ana ngatunggaling Prajing Darawati ingkang sampun kepareng mangarsama ingkang sampun kepareng nyepepe nyepepe pindha soto metarangan suku janggo teken dodo mabuko susilastawa menika to warnane kadhanuta satru ing garba ruji minangka dadi senopati kidut tanggulane ing Prajing Darawati kekasih Raden Setyaki Raden Bima Kunting ya Wresni Wiro Tambak Yudho Yuyudono dasar satya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jero menter tinumbak bengkung sinudo kutub mila dadal mukala mendhat senopati gedhut tetanggalane Prajing Darawati semambung pungkur pinenggahipun nindya mantri moko palsaning raja adhedhalem ing widoro kandhang rekira patih Udawa ya sang Kresnengkara minangka dadi krana nata negari Darawati krana nggena wasis
marang tata-tata rakiting negari Ndarawati. Ing jayandher mlebar sanggan ingkang samya gantun sibo. Jejel riyel rapet-pepet pipit prasasan atau pandengkul datan poslo. Laben kada para sibo. Ing alun-alun habitat gendera entek umbul-umbul. Kekitar hangen dadi ya ing munting mangsa lagu. Bayi megar mulut jamur barat ting mangsa rendeng tumbai ngrangkep ke jati ngarep mangsa ketiga. Parandine katon didemer manem tanono sebawaning walang alisik nadyan gegodhongan talang ngubah samirana dadal mampah. Kabar sombong sarang mandi gendhi gemblak ger kemasan tasih warang rambut kabeh suwang-suwang. Pating sarang glap, pating sarang ngringi balkan jalur mandi rogo. Wayan peksi engkok imun ing pacak suci, ora saru malah sari seneng jroning pasewakan. Biar orang suara ini berat bungkung yang ngerangin iwa panggil ini warang guna karyong lamrami jeneng datu lewro jeng Ndarawati datak sakuling mangke kawis dengan rawi pun otagumi manduro sanoto prabu bolo dewo riwisnya sato telungga dadyo kagian penggali sanoto prabu sri badoro kresno si gura merwani mangan dikau kumang rujeng mangdu sanoto prabu sri badoro kresno ingin derek kababaring lisan. Tuhan sembah ireng mun kapur borisan morbe ngerat thank you.
sritinan ning pasir maka Pusono maneka warna Sweteng Udyana Myang Pancra Sarwarama Manik Nara Nara Wakta Banyo kangso merat kenyaring tejo laliwat sisiring tadi wimbo kekandam re Ati upen maruto mando saparan mangambar Om mas Ya tari sedeng siniwa Mahasri
Bathara Kresna. Pratisteng dampar kencana Sri Rengga ning busana kinontrang kontrang masretna Yayah Iwang Bathara Wisnu Siniwoneng Kayanganira Yalana Lindra Medhar Sabda Om Om Niwangsuk mono mati luwih ono sasmintan ingsun jagat wasesane Bathara ora mangkuta dhisik Kakang Pati Udawa ayo ndadekake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Pati Udawa lho niki diweji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing madya padha prating delan wanter pangandika paduka miji dhateng pisuwanipun ing abdi kepatihan pun Pati Udawa keparing abdi cumadung dawuh sabdo pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ndarawati kawula nuwun Kakang Pati Udawa ya kadiparan nanggone sira Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing Ndarawati Kakang Pati Udawa menawi paduka dangu bakto tarakiting projo sadaya mboten badhe nguji wani para kawula sami sayeg saiko kapti akar lungguhing nusa bangsa tuwin negaring Ndarawati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen ulah kridaning abreng sawanci-wanci projo paduka katemping marang muka mboten badhe kepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji Kakang Pati Udawa ya dadake bombong penggali ingsun ora liwat pakaryan yang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggone ngadhep ngarsane ingsun Kakang Pati Udawa sampun mboten kirang prayogi piswaning abdi kepatihan namung dene lan saksampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun sinuwun Prabu Ndarawati Kakang Pati Udawa ingsun tampah karya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestune ingsun tumrapa marang jeneng para Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa sampun lo tampi karya bombong raos sing manahipun ing abdi kepatihan diweji. Nun amin pasang kaliman tapi tinebine kula dene dumawing tawang towang. Koko Prabu ndadosaken kaget raos sing manahipun ingkang raying Ndarawati sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang raying Ndarawati ngaturaken pasegan panakrami. Kunjuk sandha padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula jagat wasaning Bathara Wayapura jagat Patik Indra Jala Dewaku ya Yai Prabu Ndarawati ndak tumpasung pasegane Yai Prabu akarya bombong penggalipun Kakang Mandura mung ngeparengipun Kakang aturake pudiastawanipun Kakang kunjuk ngersaning Yai Prabu Ndarawati Yai Prabu Kresna sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang raying Ndarawati Koko Prabu mboten langkung kasekecak anggen jeneng andika lenggah wonten ing Daturya Projing Ndarawati Yai Prabu Kresna kaya suara kurang prayoga praptanipun Kakang dina samengko ning Projing Ndaraka dilma wonten Koko Prabu keparing ing rayipun Setyaki ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sanda padha waduka Kanjeng Koko Prabu kadangipun Kakang Setyaki ndak tampa ora liwat
pengestu ning pun kakang Tampanono lho budi kecimat paripe dayanono ingkang santosan mugi kasek cakno anggen jengandi kula enggak kok ora Bu yo setyaki kaya usra ora kepenak praptaning pun kakang ana ing negari Ndorowati kadangipun kakang Dimas Haryo Setyaki nyuwun pangapunten diwaji ngabdi kepatihan pun dawa ngaturaken sembah pangabekti kula unjuk sinuwun Prabu ing Mandura Kakang Pati Udawa li kasinggihan mekaten. Ndak tampa mung tiba sepadha-padha. Awit Baladewa ngrumangsani yen to Baladewa kuwi luwih enom tinimbang Kakang Pati Udawa. Mula dosa apa ingkang bakal ndak sandeng yen to nganti aku wani nampa sembahe Kakang Pati Udawa. Malah kosok baline. Aja sira Kakang Pati Udawa ngaturake sembah kelawan Baladewa. Sembahe Baladewa wae katur ngersaning Kakang Pati Udawa. Waduh sinuwun. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten ya sing pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun ning Mandura Kakang Pati Udawa ya mugi kasekecak nang kanjeng andika lenggah Kakang Pati Udawa kaya wis ora kurang kepenak praptaning Baladewa ning Projing Ndorowati Kakang Pati Udawa nuwun sewu Kakang Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung mrayogi mugi andadosna ing kawuningan sabab saking menapa rawuh paduka ingkang boten cecul ingkang saderengipun sengkan-sengkan datan pepepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan ayoko ing Mandura bilih iki lenggar menika paduka badhe keparang rawuh saestu kula diangrakit orata kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula Kresna, kula wonten paring adaw. Ingkang sepisan pun Kakang netepi marang dharmaning wong tuwa. Jernyatane praptanipun Kakang Projing Ndorowati. Iki mau tilik marang kayuwaraning siadi sak kula warga lan sak gotra negara Ndorowati. Lan bombong penggalipun Kakang. Dene mengkono ya sing pangandikaning Yai Prabu Ndorowati bakal methuk lawan pun Kakang srana tata upacara ning kawrajan, Yai Prabu. Yen Baladewa kuwi wong liya ndak kira pantes lamun nampa pasugataning sira Yai Prabu Ndorowati nanging Baladewa kuwi menapa dadi kadang werdane Yai Prabu Kresna sapa wong sak jagat iki ora padha ngerti yen toran antaraning Baladewa lan Kresna kuwi padha-padha putraning sawarga Prabu Basudewa mongko siadi wis mukti ngawi bawana ing Praja Ndorowati pun kakang wis mukti ana Praja Mandura aja mbok bedak-bedake Mandura ya Ndorowati Ndorowati ya Mandura loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Mula pendak-pendak pun Kakang Sowan ana Praja Ndorowati iki pangrasaning pun Kakang tanpa beda pun Kakang kundur marang Praja Mandura. Semono uga sak mangsa-mangsa Yai Prabu Kresna tedhak tetinjo marang Praja Mandura. Ilangno jigo lawan pekiwu Durgama Sangga Rugi. Mandura rengkuhan kaya dene Ndorowati Yai Prabu Kresna. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten daya-daya kaselak nata ling raos manahipun ingkang rayiing Ndorowati ngamuningani menapa ta ing dados sedya paduka. Dene keparang rawuh wonten ing Projing Ndorowati. Menawi keparang kawedharing akathah tumunten kababarna nanging maiwadi tumraping para kadang sentana. Monggo Koko Prabu kula kanthi manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayiing Ndorowati. Kula nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa Yai Prabu wonten timbalan ingkang sepisan pun kakang wis ngaturake yen tata tinjo marang yawananing Yai Prabu sak kula warga dene dungkap angka loro sawaning pun kakang iki sayekti mung kepengin nyuwun senjata pitulung kelawan sira Yayi Prabu Ndorowati supaya bisa nambak marang peteng lelakon ing Projing Mandura supaya bisa madhangake kahananing pun Kakang mula pun Kakang paripaksa sowan ing Projing Ndorowati ingkang wigati nyuwun tulung marang sira Yayi Prabu Kresna supaya asung pitulungan kelawan pun Kakang mligine negara ing Mandura Yayi Prabu Kresna ing Ndorowati Anjrah ingkang wis pitorum asiling
samirono mri o sekar kato o ngas gandanyo maweraras renaning griya o dosaken kejut raos sing manehipun ing ngrayi Ndarawati. Ing mesinipun kula menika tinemu taruna bebasan nalindring Ndarawati menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan maduka Kanjeng Kakawu Prabu. Nanging sebab menapa dene rekenggan sak mangke mekaten piye sing pangandika paduka. Bilih rawuh paduka Kanjeng Kakawu Prabu nyuwun senjata pitulung dhateng ngrayi Ndarawati. Kakawu Prabu menawi kepareng kawedharing akathah. Lajeng menapa ing tumanduk wonten Krajeng Mandura Kakawu Prabu Baladewa jagat dewa Bathara Yayi. Kula wonten timbalan ing adhawu. Dadi awruhanamu. Yen to wis watara sak candra iki negara Mandura kaya ketaman pelak ing Jawata. Negara Mandura kaya ketaman pegebluk. Larang sandang, larang pangan, malah-malah akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang pralaya. Mongko madal saliring usada. Wis ora kurang kunun-kun kanggone pun kakang ngupaya para brahmana winasesewa sugata. Miyang paranipun supaya nambak rengkaning praja parandene katindakake gagar wigar tanantu karya. Kananing kemengkene iki mau dadekake sapirangan para kawula akeh padha unjuk rasa kira pun kakang ora bisa minangka dadi pengayomaning para kawula sak negara Mandura. Dumlipun kakang mangsah semedi nglakoni tapa brata. Sari naritis sesemek ron raja mola bebantal boto sarebak. Nampa wasitaning dewa, sasmitaning dewa ingkang dak tampa, ya mung sira Yayi Prabu Kresna ingkang keduga paring pepadhang tumraping negara Mandura. Mula ndak gelak lakuku panapteng raja Ndarawati. Ingkang wigati mung kepengin nyuwun senjata pitulung kelawan Yayi Prabu Kresna ing Ndarawati. Mula Yayi pun kakang tulungana. Aja nganti adhekipun kakang minangka dadi nalindra negara Mandura sinurak dening para kawula. Sinengga pun kakang ora bisa ngayomi marang sagung para kawula negara ing Mandura. Pun kakang nyuwun kelawan Siadi awewa pitulung ngantumrapun kakang. Kakawu Prabu, jernyatanipun maduka menika kadang kula werda. Kula ingkang tinemu taruna menapa ing sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe selak namung menapa ing kedah kula tindakaken kepareng mambah baruma dhateng ingkang rayi Ndarawati upamiya kula saged anindakaken bebasan kadhawan minggah gunung utawi manjing tumangan supados beto barang ing awrat mlampahing ing tebih kula mboten badhe selak wonten menika dados dawuh paduka Kanjeng Kakawu Prabu ing Mandura Kresna kula wonten maring adhawuh. Dadi uruhanamu Yai. Negara Mandura bisa nirmala waluya temah jati, jati satemah mulya. Yen to kudu tinumbalan ya kuwi pusaka Ndarawati kang aran Sekar Wijaya Kesuma. Mula king sangka kuwi
Sewane pun kakang ning Projeng Ndorowati iki mbok ana mulunging penggalih paduka Yai Prabu Ndorowati. Keparenga maringi ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma bakal ndak kanthi marang Projeng Mandura. Kinarya srana waluyaning Projeng Mandura. Aja nganti kahanane negara Mandura iki mau saya peteng wekasan bisa ngrubuhake adeking kanalindraning pun kakang. Kuwi ingkang dadi wigatining sowaning pun kakang. Pun kakang nyuwun dawuh sabda tama saka Yai Prabu Kresna mungguh kepiye? Mbok paringake ngampil apa ora Sekar Wijaya Kesuma? Yen to mbok paringake ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to ora dasare apa? Jernyatanipun kakang iki minangka dadi kadang werdaning Yai Prabu Kresna ing Ndorowati. Nggih. Koko Prabu. Nggih. Saestu adamel kaget raos sing manah ewa semanten. Gandeng menika dados sabda paduka Kanjeng Kawu Prabing Mandura. Tegesipun menika sabdanipun kadang kula werda. Dosa menapa kula sandang menawi kula wantun handuwa dhateng keparang paduka Kanjeng Kawu Prabu. Namung kemawon kula suwun kanthi sanget bilih sowanipun pusaka Sekar Wijaya Kesuma wonten negari Mandura kedah sareng kalawan ingkang raying Ndorowati jalaran Sekar Wijaya Kesuma menika mboten kenging kisah kalan ingkang raying Ndorowati. Mila ingkang sak menika Kakang Prabu, kula suwun kanthi sanget kula caosaken wujuding Sekar Wijaya Kesuma, nanging kula suwun samun ngantos supe kula aturi amboyongi dhateng sowanipun ingkang raying Ndorowati ugi wonten ing Projeng Mandura. Mekaten menggah aturipun ing raying Ndorowati. Gusti Kresna, kula wonten paring ngadhawuh. Apa kira-kira ora diparengake? Yen to pun kakang ngasta utawa mboyong Sekar Wijaya Kesuma mongko tanpa Yai Prabu Kresna mundhak ngribeti sarta ngrepoti Yai Prabu Ndorowati. Siadi ndak suwun lenggah ing prayoga ning Projeng Ndorowati, Sekar Wijaya Kesuma ndak gawane ning negara Mandura. Siadi ndak aturi lenggah ing prayoga perkara babakan negara Mandura kuwi dadi tanggung jawabe Baladewa. Mula aku ingkang kudu tanggung jawab babakan perkara Padang lan Orane negara Mandura. Ya mung kudu kanthi sarana wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Ning tak suwun kanthi banget Yai Prabu aja melu tindak marang negara Mandura. Ndak aturi lenggah ana ing negara Ndorowati. Nuwun sewu, Mbah Prabu. Setyaki piye? Saking pamrayoganipun ing raying Garbaruji. Menawi dipun keparengaken dinten samangke Kakang Prabu Ndorowati langkung prayogi nderek tedhak wonten Projeng Mandura sareng kalian ingkang rayi. Menawi mekaten katondo tuwin saged dipun persekaken Sekar Wijaya Kesuma menika mangke mboten badhe kenging menapa-menapa. Nanging menawi ngantos Sekar Wijaya Kesuma menika pisah kalian Kakang Prabu Ndorowati tanpa ndi mboten badhe sae kedatosanipun ingkang tumantuk dhateng Projeng Ndorowati. Sedagi wonten timbalan ing ngadhawuh. Aku matur marang Resangi Prabu Kresna, kowe ora usah melu-melu perkara iki. Siadi minangka dadi senopati kuwi kewajibane ming minangka bedeng yen to negara Ndorowati ketaman parang muka. Mula ora usah dadak melu-melu rembugan antaraning Baladewan Kresna. Namung dados atur pamrayogi. Namung apa ora krungu swaramu mriki. Lah iki dalem mekaten ngestahaken dawuh. Mila ingkang saking menika Kakang Prabu, monggo Sekar Wijaya Kesuma kula aturi ngasta nanging kula kedah tumut wonten negari ing Mandura menawi mboten nyuwun pangapunten radya welanggen kula badhe nyaosaken wujuding Sekar Wijaya Kesuma Kakang Prabu. Ratune Ratu Tama Adipati Linuwe Pranayaka Tiasa Arjo Panegari becik-becik Parandini ten dadi Kaliasing Kala bendu Malah bangkit mangkinan Dodro Rupi tukang reribati Sidhu madyani pasya wakan agung negara Ndorowati. Nalika semanten kathah-kathah pangandikaning nata agung ing Mandura Sang Prabu Baladewa. Dinampi ing raying Ndorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna.
parang dening mangke dening wonten pepunton ing pirembagan. Samyo kendel datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima kedesi golek kencana Mas. Sumana cayaning nata agung kekalih nganti kaya golek kencana. Melenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaring maganten para dujar wakacana nang durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangepe nguri kok sebal bonamu apa to kang dadi darunane. Kula rumacan kula karange gajah medhot saka wandilan. Kejawi namung sawanipun putra ing karang kadempel kira ora petro kanthong bola terpepek terpepek pindho soto metarang ana karya cingkak kang samya mulat. Para mbraing para kawula kanca piyak-piyak ana daya pinggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan. Oh.
saminggu Bathara wayah Bathara jagat Kakang Prabu. Yai Prabu Kresna Bi. Dereng ngantos kula nampi kata-kata pangandika Paduka Kanjeng Kakang Prabu menika mboten pangling kadidene sowanipun Panakawan Petruk. Lho la iya. Lah kok dadi Petruk sowan sore-sore iki nang apa? Mugi pareng lenggah ing langkung mrayogi kula badhe ndangu dhateng sowanipun Panakawan. Awon kados menapa menika Panakawanipun Darawati ugi Panakawan Ngamarta. Mbok nai Petruk wonten wigatos Kakang Prabu. Yo, Yai. Timbalana. Apa wigatine Petruk kantong bolo dene sowan ana praja ing Darawati dina samengko iki? Kakang Prabu kasinggihan. Panakawan Petruk padha rarjo sapraptamu. Kantong bolong Petruk prapta ning praja ing Darawati. Nuwun amin pasang kaliman nabe tinebina ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tolak manu. Nyuwun pangapunten sampun ngirinten kula menika satunggiling kawula ingkang kiranging tata krami kiranging subasita. Dene negari Darawati saweg wonten masewakan agung kula wantun sowan. Monggo kula menika namung asa drajatipun kula namung kawula. Panakawan ora dadi ngopo. Padha rarjo sapraptamu Petro. Tansah pinangan ing kawidadan ring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana. Nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Panakan Petruk padha rarjo sapraptamu. Ndara Mandura, ya aku bendaramu Mandura. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petruk tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk kantong bolong padha rarjo sapraptamu. Ndara Setyaki wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Ya Petruk tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Nun nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Petruk kantong bolong padha rarjo sapraptamu, Petruk. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Ndara Pati. Iya ya Petruk tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana, Petruk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Panakawan sumengko pengawak bojran damarsasi gita ana wong wigati ana wigati apa dene sowan ngersaning nata ing Darawati Petruk yen pancen duwe perlu para matur marang bendaramu ing Darawati Panakawan Petruk. Nuwun sewu sampun ngirinten kula menika satunggiling abdi ingkang cumalena. Ning janjanipun sowan kula menika nek dianggep wigati ya pancen wigati. Ning nek dianggep boten wigati tumrap kula kok wigati. Lire piye Petruk sira matur ingkang kaya mengkono. Nggih. Nuwun sewu sinuwun kula menika janjanipun tumitah wonten ing Madyapada menika sampun mangabad-abad laminipun kula nderekke Bapak Semar niku ngetutke bendoro-bendoro kula. Menika wah sampun boten dipun petang. Ngantos sak meniki niki kula ndareki ndara-ndara kula Pandhawa. Kula melu Bapak, kula melu Semar. Kula urip napa wontenipun boten tahu kepingin sing rumangsa kula sak jabane gegayuhane Petruk menika boten kepingin. Kula niku nek urip sak madya. Iya Panakawan nggih. Ning pinten-pinten dinten niki kok merentul ati kula. Duwe pepinginan sing kepinginan niku kula niku bingung ajeng takon karo sapa. Upama kula niku takon karo Bapak, mesti Bapak runtik penggalihe ora dadi karepe, mesti ndukani kalih kula. Mula pun pinten-pinten dinten niki kula ampet, kula wanek-wanek kesuwang ten Negara Darawati, jaran mboten wonten sing pantes nampi pitakenan kula menika jawi namung sinuwun Prabu Kresna. Tur kula pitung inggih namung sinuwun Prabu Kresna menika ingkang saged paring pepadhang tumraping manahipun Petruk jer panjenengan menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa sing ngandhum kabagyan. Titahipun menika Madyapada menika ingkang dijuluk Prabu Sri Bathara. Menika kula omong wis ana loro. Setunggal Prabu Sri Bathara Rama Wijaya, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko nek wis dijuluk Prabu Sri Bathara menika titah sing ketitisan dewa, titah linuwih sing linenggan para Jawata. Iya Petro. Lah kok dadi tekan ndi-ndi rembukanmu iki janjane eneng apa? Mangkir yen to. Mboten sah kesusu.
Sowan kula ngersanipun Sang Prabu Darawati menika badhe nyuntak pangunek-unek ing raos kula. Perkara apa, Petro? Nek sampeyan iso mangsuli, nyata sampeyan ratu sing pinter tur titis dewa. Nek sampeyan ora iso mangsuli, napa pitakonane Petro? Wiwit dina niki sampeyan rasa nganggo jejuluk Prabu Sri Bathara. Sri Bathara-ne dilangi. Cukup Prabu Kresna ngoten mawon. Lah kok dadi kaya mengkono, nggonmu ngancam marang Ratu Darawati. Oh nggih, mergo nganggo Sri Bathara niku abot. Nek panjenengan ora iso mangsuli napa pitakonan kula, ora ana gunane kula menika mbiyawarake nek Ratu Darawati niku ditis Wisnu. Petro, gage. Kowe takono karo Yai Kresna, aja mbok ubeng-ubeng ki rembugmu. Takon dijujuk gone wae, kowe arep takon apa? Ora-orane Yai Prabu Kresna ora iso mangsuli marang pitakonmu. Nggih. Niki kula mboten sowan teng Mandura, kula sowan teng Darawati dadi sampean rasa melu-melu perkara niki. Sampean kali kula niku padha-padha dayo, padha-padha entuk wedang segelas pun cukup. Lho. Ning aku kuwi ratu, nggih, panjenengan kadange werda sinuwun Kresna, ning kula sowan teng negara Darawati ora sowan teng negara Mandura. Ya ya wis Petruk matura. Kula mung ajeng nyuwun periksa bapak kula niku sapa? Lho. Petro, Nun. Wong sakmene akehe ngerti yen bapakmu kuwi Semar. Nek mung kaya ngotene ora usah wayangan. Ha ngenten iki niku digawe supaya kula niku iso ngerti tenan bapakne sapa. Ane bapak Semar niku kabeh piyai semene iki do ngerti kabeh. Bapakne Petro sapa Semar, bapakne Gareng sapa Semar, bapakne Bagong sapa Semar. Niku cah cilik-cilik wis do apal. Ning nuwun sewu, pitakonan kula niku ketoke sepele ning jane pitakonan sing tuwa utawa pitakonan sing abot. Mergo tumrap kula bapak Semar niku ya pancen bapak kula. Ning niku bapak sambungan. Tegese niku dudu bapak kula sing asli. Lho kok sik. Kowe dianak-anake dening bapakmu kok kowe ora ngerti karo bapakmu kuwi apa ora jeneng bocah sing ora ngerti karo wong tuwa. Mangke riyin. Nuwun sewu lho. Urip kula niku wis jaman jim lho sinuwun. Jaman titah durung medhun ana ing jagat niku enten jamaning jim. Niku Petruk wis urip ning kula lali. Kula niku mbiyen bentuke kaya ngapa? Kula dimong karo sapa? Bapak kula jenenge sapa? Kula niku lali. Ane upama kula ngerti kula isih nyimpen fotone rasah takon tekan mriki. Sinten? Nek sampeyan iso ngandhake matur nuwun, nek boten wiwit dinten menika sampun nganggo jejuluk Prabu Sri Bathara. Lan nyuwun dipalilah Sri Bathara badhe kula agem. Lho lho lho. Kok jur ngawu gawar ngawur men. Atmajane Kyai Semar Badranaya. Ki Bathara Petro. Lho. Mboten gleleng. Wong edan rembugan karo wong edan wis ora bakal iso dinalar nggo narar sing ganep Yai Kresna. Nuwun sewu nanging pitakonanipun Petruk menika sajaipun wigati. Ha nggih. Nuwun sewu panjenengan kula aturi paripangandikan. Ning sak ngertiku bapakmu kuwi Semar. Petruk, bapakmu kuwi Semar. Mara coba. Saiki aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakon kali pertitis. Nggih. Kresna karo Petruk kuwi tuwa sapa? Tuwa kula. Lah kok kowe takon bapakmu karo aku? Apa mbiyen aku wis lahir? Apa mbiyen aku wis ngerti? Nek lumrahe kowe takon bapakmu karo wong sing luwih tuwa tinimbang kowe, lah kok kowe takon karo aku? Nuwun sewu, panjenengan titis dewa. Ngoten. Sadurunge bangsaning Jemana niku dewa wis padha tumitah. Mula panjenengan titis Sang Hyang Bathara Wisnu niku, Wisnune wis preso. Bapak kula-kula niku sapa? Mula sing kula takoni dudu kresnane. Nuwun sewu lho kula jangkar ning Wisnune. Wisnu sing nyalira teng panjenengan niku kudu iso paring dawuh bapak kula sapa. Nek panjenengan ora iso paring dawuh, nuwun sewu kula ora nrimake. Alah dene sampeyan ngaku dadi pujangganing para Pandhawa, alah dene sampeyan ngaku dadi sing para kandhang Pandhawa. Nek panjenengan ora iso nyalira Bathara Wisnu ngendikake bapak kula sapa, wah estu Petruk wiwit dalu menika nganti sak teruse kula arep mogol. Tegese piye? Kula mboten ajeng goro-goro. Ben. Ya wis ben. Pripun nek kula wis kebacut kaya ngoten niku pripun manggagas? Lho, saben wayang ra ono petruke, saben wayang ra ono petruke. Lah kowe nendi? Aku lho omah.
Mergane kula ora dikandhani bapak kula sapa. Yen nganti ana dewa sing ora trima, ora wedi karo dewa kula. Petruk kok wedi karo dewa ki cara mendi? Nek titah-titah liyane wedi karo dewa. Lah kula kok kon wedi karo dewa? Wong bapak kula Semar niku bapak sambungan kula niku ya dewa. Monggo kula niku anake dewa. Teges Petruk niku ora ketang sithik isih mambu getih dewa. Dadi kula nek karo dewa niku mboten wedi. Kula nekat iki nekat. Nek mboten nekat mboten ketemu wong tuwa kula. Pun ngoten mawon, mang paring pangandikan. Nek sampeyan iso paring pangandikan, kula matur nuwun, nek mboten nuwun sewu. Kula tetep ora ngakoni Sri Bathara Kresna titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Petruk, nun. Yen kowe pancen anak Semar mara saiki petungen, sarta sawangan kanggo netra batin. Kananing penggaleku lagi kepiye? Sawangan, Petro. Kenyawang iki napa? Netra batin. Batin kula niku ora duwe mata. Lho, lah iya batinmu kuwi ning panyawanging netramu iki nganggo batin, aja kanthi lahir ning batin. Sawangan batine Kresna kuwi lagi padhang apa lagi peteng? Nuwun sewu. Kok saking mriki kula wis padhake batin sampeyan sekringe medun. Tegese peteng ngoten lho. Petenging batinku yen kowe iso maca tak duduke bapakmu. Nek yen pancen kowe ora iso maca petenge batine Nata Ndarawati, ora ana gunane kowe takon Nata Ndarawati. Taunana Windanana kowe ora bakal tak wene ngerti bapakmu sapa, Petruk. Jaja muntap lir kena tap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar antir hitam nyomangolon soko wadana nirom beranang ing kok nuwun sewu Petruk aja dianggep wong loro saudon telu saurupan bareng panjenengan ngendika Petruk batinku padhang kok peteng tak sawang katon peteng. Terus kersa sampeyan yen kowe iso madhangake kahananing Nata Ndarawati dina niki sampeyan ajeng paring kabar teng pundi bapak kula. Eh, candhak apa rumangsane Petruk kuwi wong ora tau tapa. Apa rumangsane Petruk kuwi wong ora tau semedi, apa rumangsane Petruk kuwi ora tau wong nglakoni. Bareng tak buka mata batinku wel adalah telik Mangindra Jala. Ingkang gagal gawe butek ana negara Ndarawati. Lho Petruk matane kok mencicil karo aku to? Mripate Petruk kok mencicil karo Nata Mandura karepmu piye? Mangiriyen, mangiriyen. Kula ajeng nyuwun priksa. Ora usah nesu-nesu kula ajeng nyuwun priksa. Sinuwun Mandura mriki betahe aku butuh karo Yai Prabu Kresna. Wigatosipun, aku pengen ketemu karo Yai Prabu Kresna, bakal nyuwun senjata pitulung karo adiku lanang Ndarawati. Sebabe negara Mandura ketaman pegeblok. Negara Mandura ketaman pegeblok. Bisane waluya ning Remala Temah Jati, Jati Temah Mulya. Yen to Mandura tinumbalan Sekar Wijaya Kesuma, mula aku nyuwun ngampil marang Prabu Yai Kresna. Terus sinuwun Prabu Ndarawati maringke. Bakal diparingake nanging bareng karo tindake Prabu Kresna uga rawuh ana ing negara Mandura. Terus panjenengan paring dawuh, aku butuh kembang, ora butuh Yai Prabu Kresna. Mula Yai Prabu Kresna ndak aturi lenggah ana negara Ndarawati, ora usah melu tekan negara Mandura. Sekar Wijaya Kusuma ingkang bakal tak boyong marang negara Mandura kinarya sarana waluyaning praja ing Mandura Petruk. Ki. Dodok seleng perkara ning kene iki. Dadi sampeyan melarang. Melarang ya apa? Wis tak gawe murah. Oh, mboten niku, mboten niku. Tegese melarang niku menging ngoten lho kok ndur larang murah, larang murah. Menging sinuwun Prabu anu jeneng iki nduwa keparengane sinuwun Prabu Kresna rawuh teng negara Mandura. Lah iya. Dasare apa kula tak takon? Kula tak takon karo sampeyan Sekar Wijaya Kusuma niku nggone sapa? Lho, kagungane ya Prabu Kresna. Lah sing duwe arep melu kok ora entuk. Sing duwe arep melu tekan negara Mandura kok ora entuk, dasar sampeyan apa? Aku iso maluyake negara Mandura, apa ora iso saya apik nek sing duwe nderek tindak teng negara Mandura. Mula katingal peteng penggaling sinuwun Prabu Kresna menika awit sinuwun Prabu Ndarawati ora dikeparengake tedhak dhateng negari Mandura. Ming Sekar Wijaya Kusuma sing diparengake tedhak wonten negari Mandura. Lah niki ingkang mengakibatkan ben sananane le omong to. Niki sing jalari sinuwun Prabu Mandura niku utawa Ndarawati niku peteng jagate mergo ora wani arep wangsulan karo sampeyan, mergo duweni unggah-ungguh lan ngurmati karo sampeyan minangka dadi kadang merdo.
Mila dinten samangke nuwun sewu, Petruk minangka wakiling Sinun Prabu Darawati uga kepengin supaya Sinun Prabu Darawati tedhak teng negari Mandura sareng kalian Sekar Wijaya Kesuma. Nek Sinun Prabu Mandura mboten keparangke Sinun Prabu Darawati tedhak wonten negari Mandura saning katene mawon. Ora sah Sinun Darawati Petruk sing kudu melu tedhak utawa rawuh teng negari Mandura sareng kalian Sekar Wijaya Kesuma. Wah, dapurmu Petruk kok rawuh. Lho, ayo saora-orane men rada gleleng wonten lho. Kula sing melu tekan rika nekseni anggen sampeyan badhe maluyaken negari Mandura saka pegebluk lumantar Sekar Wijaya Kesuma. Lho kok sik aku tak takon karo kowe derajatmu iki apa? Ming ngatasé Petruk iku dadi wakiling Ratu Darawati iki derajatmu iki dibal 27. Kowe wong elek, wong nyolok mripat kowe ning batur kok dadi wakiling Ratu Darawati iki anggepmu kok iki apa? Nuwun sewu, kula sing entuk palilah Sinun Prabu Kresna. Arep kula men derajate ngaceplek, arep kula derajate mung wong elek. Ning nek wis entuk palilah Sinun Prabu Darawati, kula tetep kudu melu teng negari Mandura minangka wakiling Sinun Prabu Kresna. Nek ora dikeparengake Taunono Windonono Sekar Wijaya Kesuma mboten kenging wal saking kancing gelungipun Sinun Prabu Kresna. Lho, yae Prabu Kresna piye? Nyuwun pangapunten sampun kula pasrahaken dhateng Petruk kok Prabu. Lho, lha kok tadi kowe malah masrahke perkara iki marang Petruk iki kowe oleh percaya Petruk dibanding Baladewa. Nyuwun pangapunten Petruk, wis sak karepmu. Aku ora ngerti perkara iki. Oke, oke. Oke apa? Anu ratu kok oka-oke. Pun ngaten mawon. Pripun? Lho, kowe ora kena melu nang negara Mandura. Nek mboten kenging melu teng negara Mandura, Sekar Wijaya Kesuma ora iso wal saka negara Indrawati. Lho, lho pripun? Yen ngono kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ajeng wanine gandeng sampeyan wis ngarani Petruk wani nyuwun pangapunten. Tinimbangane Sinun Prabu Darawati kelangan Sekar Wijaya Kesuma. Nuwun pangapunten Petruk sing minangka dadi tumbal padaling Projeng Darawati kula ikhlasaken. Wah, panus maning jajalanat. Iblis anat. Petruk kandung bolong maning karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Yen ngono sing dadi pepalange Nata Mandura Petruk kandung bolong. Ilang Petruk. Aku mboyong Sekar Wijaya Kesuma. Mboten sah bonga-bonga teng mriki, bonga-bonga teng jaba kali kula mau. Wah, iblis anat. Awi, teng jaba. Ampun teng mriki. Iki kok kagan banjur maju nggon musowan. Nyuwun palilah. Palilah apa? Badhe ngrencangi Petruk. Wis rasah. Ora sah ngrewangi Petruk, aku percaya Petruk iso ngrampungi perkara iki. Nanging sebab menapa kok Prabu Mentala dateng kadang redha kok Prabu Mandura? Setyaki, upama tak kandhake ning kene, mestine kowe perlu bukti. Dari. Buktine tututana Petruk nanging sawangen saka kadowan. Monggo yen ana apa-apa ing pintu manduk kelawan Koko Prabu Mandura, kowe matur kelawan pun Kakang. Lho nggih, ngestahaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki. Lho nggih, Koko Prabu. Oh,
Mampunten Diwaji. Kepareng mujo atur sapa patuko Gusti kula ingkang sinuwun. Kakang Pati Udawa arep matur apa? Menapa menika mangke boten anjalari kriwikan dadi grojokan geguyon dados tangisan. Kakang Pati Udawa. Apan kudu kaya mengro lakon ingkang tumanduk ning Projing Ndorowati kepareng paduka. Tatanan para kawulan para wadya bala aja ngantun ing kesempyoke ngaradan. Wis ben Koko Prabu Mandura ingin bakal ngerangkani Petruk Kantong Bolong. Nah, wonten menapa menapanipun aku ingin panggung jawab. Nuri, kestangan dawa. Menari di kekuatan, nyun pamit madal pasilan. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik, Kakang Pati Udawa babar pisang dudal no kang podo sebo. Ingsun kundur ngedaton, kaulo nuk nun, par madal pasilan tambah pengestu. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik, kaya wasura ono dawa maneh, Kakang Pati Udawa. Purna gatine paranggilan. Sang Otarso kundur kedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhalaken sanggane kelomban cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro-loro ing saming ambil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa gumebyar busarane kasra ing Sanghyang Pratangga Pati. Yeah.